Pengeram yang menggang sasen kopu menyar Mangrenggor mikure manggen tanpa sireng Thank you.
kang mamas mas muruping langit. Sono sono sinawung langen wau pestu mas tantun lambaing budha jalan tur tutur katilo tulat-tulat lateng baradya minusita mumpa mapanamiskara karo ngiyutu menyang jaman purwa benar ditamel auto mangkat kapasang linggo pitu tanpun nggih prahambang matumpa-tumpa marma bangga panggung-panggung Sang Murwengoto sebebiar dumadining wayang Murwo. Purwakaning mundhane narik nututing basa denging gunung-gunung suroso. Yen dinarasaya karaos mulat saira kang rasa mani muruhi diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca. Jarwe senaga cangjarto becik wis gemelar jroning pakliran. Iku sejati namriksani pagelaran ringgit purwo. Surya tundrung darung yang kartiko berubah kudrating kamoso. Sahari ratri hangit dari bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti. Teman dadi peta anik dino. Sasi warsi minggu kang sarto aban. Tetukulan tangkar temankar koyo siram buntul jawabati ngerbiak. Dajo pandangi kutu-kutu malang atungku Burun monong yang burun tuyo dajo berana antan bawi calon Padang terawangan nari sanggibang rawi Ingin ngarsamer bawani jagat Mungguing jagat hitam duk munguk-munguk Mungguing ngangrani mikir abang merengangah Lamun kaiksi ayahan dilato bumi soyo dangu Sumunu sanggibang arko Katun semebelak kenan kiri ngabang ispun jenar Kabar bawani nari sanggibang pasonto Tanam tuh katon ijo, uruyo-uruyo amangku gunung. Ingeng biru moyo-moyo, pucuking gunung kini melanda daru kasih ring prakan cono lenggak. Lenggut, nganti oyo gunung, maku tomigo. Tanpa tawis dangu selain ngawlo dasik, din rasangu koyo buku, harap tegal, sawai. Anglu, seluruh tanah berdute, sinambi sesendonan, sesindenan, mikul garu lukune, hanggiring rojo kayane. Sama yang mau pirembangkan somoro wangi sangi wangar ko soyo tangi soyo inggil kator nari jagat ko sengatur melok dunia mingki belak papat lor gidul witan gulon sinari jagat kang sam rebut biodo rebut tejo rebut kekuung parantini datang ke madani kekuing projo ing duoro wati ing duoro ko ing jenggolo manik Marmohong umur kali satu setanah ku kali sewutan jangkep ketiga Kurono goreng dorwati temati sangking puluh puluh babanjaran Singa sapan tuyo benawi tinawi umbak samudra berang langut kang tanpa pagut Pegating tani ngekapan tokuru ting cokro polo Wane-wane cakring bisik Samane kineping jurang corong kinepung gua sirung Kinario susuing peksi lawet yang sarang burung Untruki pasisir antar sason jembar kebeganing pasir gumelari garis pinggir Tanem dohanger buyung ruyu-ruyu karambitri Ruwiro rinan kelopo pratundu bengi subur Pasir dan mabur satengati nandur tangkar temangkar kabur yang tadi Gunung-gunung banjingan hangrang sang langit Linggak-linggok lampain tuh yang ngemejel saking sendang-sendang Mening tertani, ini niti noro poro pelain niti nami waduk binentung-bentung Kinaryo hangini sawah, nyampa tegarani noro kismu Wokel bang lain tetanen basan tan ono bisa cengkang kang solo Satyo tinanduran tangtu kang warakabi tan yobadari sri Aglari masa binal, yayah rupi sari kang pinangku pertiwi Pategarani nunggu pulau wijeng yang ngerembing kegodongani Hambiat woi, nganti koyo mangluk-mangluk ngawin mitani Polo kebendem, polo kesimpar, polo kemantung,
sadetan kejiwa cinawi dukulan kang maweh kasarasane diri ing ngono raja kaya pitewen sang sangrembaka lamun jangak laring pangonan lamun mangsi serap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi datang ana carane kandhang nganggo kinancing palem labuh tepi saking tindak durjana cuti samya sayep saka kapyakare luhuring nusa bangsa tumenegari Ndarawati wana gumimbangi gunung hanggung rineksa mreh lestari lan tumurun trah kemerah sadhetan duregara kaning lingkungan langkung-langkung namung tata tinaliti jalma sampun sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsul sinangsaya tepi ngudu-ngudu anane mung samat sinamakan daya dinayan sawiji wujud mapan jatining disibal ingin priji temah wujud panung galing cipto rasa karsa ambabar karya kenging pinasake negari Ndarawati nalika semana lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pamuke lojinawi gemah ripah karto toto toraharjo dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur sejong tado marang carane turta kasusah monco praja lah sinapa wae ingasta besarane ngadil kucing Ndarawati nang sampo dosa namring sanata dosa nang 10 nama mustani julur sanata prabu sri bathara kresna ya padmanaba ya hari murti ya sastra sumpena ya sang kesawa ya danardana ya sang wisnu murti nalindra gunane kakunutan kendhak kulaning jalma luhur tatanan kula kulo anggapan kasoring sesami yen to ginunggur ing jajan luhur ke prabon sadal mangke teng wedhe pinunggal kang kawi carita risaja sarta para mesti nggih natura tulung gadhampar ora mantra-mantra sipate lubotara yayah sang giwang bathara wisnu ing jawantah binayang beang sanggane hapsara hartari saking kaswargan pepanggih gempase baning perwadya bala yayah roping samudra ing daratan miwadatan kantun sanggane ora ana ngatunggaling prajing Ndarawati ingkang sampun kepareng ngarsama ingkang sampun kepareng nyepepe pindho soto metarangan suku janggo teken dodo mabuko susilastawa menika to warnane kadhanuta satru ing garba ruji minangka dadi senopati kidut kanggulane ing prajing Ndarawati kekasih Raden Setyaki Raden Bima Kunring ya Wresni Wiro Tambak Yudho Yuyudono dasar satya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jero menter tinumbak bengkung sinudo kutub mila dadal mengkala mendhat senopati gedhut tetanggalane Kutraja Ndarawati semambung pungkur pinenggahipun nindya mantri moko palasaning raja adhedhalem ing widoro kandhang rekira patih Udawa ya sang Kresnengkara minangka dadi maranata negari Ndarawati krana nggena wasis maranata tata rakiting negari Ndarawati ing jayane mlebar sanggane ingkang samya gantung sibo jejel, riel, rapet-pepet pipit, prasasan atau pandengkul, datan poslo, laben kada moro sibu, ing alun-alun habitat, gendero, entai umbul-umbul, kekitar hangen dani, yang munting mongso lagu, bayi megar milo jamur barat, ting mongso, rendeng, tumbai ngerangkap ke jati ngarek mongso ketiga. Parandine katon didemer manem tanono sebawane walang alisik nadyan gegodhongan tanang ngubah samirana dadal mampah kabar sombong saraning mandi gendhi gemblak ger kemasan tasih warang rambut kanthi sowang-sowang pating sareng glak pating sareng ngrimbal kanthi mandyaraga wayan peksi engkok imun ing pacak suci ora saru malah sari seneng jroning pasewakan biar orang suara ini berat bungkung nyamaran ini iwa panggil ini warang guna karyong lam ramu jeneng datu lewro jeng Ndarawati datak sakuling manggih
Rawis jengar rawi pun otagumi manduro sanoto Prabu Baladewa riwisnya sato telungga dadya kagian penggali sanoto Prabu Sri Bathara Kresna sigura merwani mangan dikau kumangru jerimang itu sanoto Prabu Sri Bathara Kresna ingin derek kababaring lisan. Tuhan sembah miring mohon kapur borisan morbe ngerat thank you.
ing pase baka pusana maneka warna Puspiteng Udyana Myang Pancra Sarwarama Manik Nara Nara Wakta Banyo kangso merat kenyaring tejo laliwat sisiring tadi wimbo kekandam re ati upen maruta mando saparan mangambar Om Mas Ya tari sedeng siniwa Mahasri
Bathara Krishna Pratisthan Dampar Kencana Sri Rengga Ning Busana Kinontrang kontrang Masretna Yayah Iwang Bathara Wisnu Sinewoneng Kayanganira Yalana Lindra Medhar Sabda Om Om Niwang Sukmono Madin Dinuwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara. Ora mangkuta dhisik Kakang Pati Udawa. Ayo ndadekake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Pati Udawa. Nun inggih diweji sesembahan kula. Pangayoman kula wonten ing madya padha prating delan. Wanter pangandika paduka miji dhateng pisuwanipun ing abdi kepatihan pun Pati Udawa. Keparing abdi cumadung dawuh sabdo pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ndarawati kawula nun. Kakang Pati Udawa ya. Kadiparan nanggone sira Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing Ndarawati Kakang Pati Udawa. Menawi paduka dangu bakto tarakiting projo sadaya mboten badhe anguji wani para kawula sami sayek saiko kapti akar lungguhing nusa bangsa tuwin negaring Ndarawati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gladhen lakri daning apreng sawanci-wanci projo paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji Kakang Pati Udawa ya. Dadake bombong penggali ingsun ora liwat pakaryan yang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggone ngadhep ngarsane ingsun Kakang Pati Udawa. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun abdi kepatihan namung dereng lan saksampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun sinuwun Prabu Ndarawati. Kakang Pati Udawa ingsun tampa karya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestuning sun tumrapa marang jeneng para Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa sampun lo tampi karya bombong raos ing manahipun ing abdi kepatihan diweji. Nun amin pasang kaliman tapi tinebining ladeni demawang tawang towang. Koko Prabu ndadosaken kaget raos ing manahipun ingkang raying Ndarawati sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang raying Ndarawati ngaturaken pasegan panakrami. Kunjuk sandha padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula jagat wasaning Bathara Wayapta jagat Patik Indra Jala Dewaku ya Yai Prabu Ndarawati ndak tumpasung pasegane Yai Prabu akarya bombong penggalipun Kakang ing Mandura mung ngeparengipun Kakang ngaturake pudiastawanipun Kakang kunjuk ngersani Yai Prabu Ndarawati Yai Prabu Kresna sampun kula tampi karya bombong raos ing manahipun ingkang raying Ndarawati Koko Prabu mboten langkung kasekecak anggen jeneng andika lenggah wonten ing Daturya Praja Ndarawati Yai Prabu Kresna kaya ora kurang prayoga praptanipun Kakang dina samengko ing Praja Ndaraka dilma wonten Koko Prabu keparing ing rayipun Setyaki ngaturaken sembah pangabekti
kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Gusti Prabu. Kadangipun Kakang Setyaki ndak tampa, ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Lho punika jimat paripe dayanana ingkang santosan. Mugi kasekecakno anggen jengandi kula nggah Gusti Prabu. Yo, Setyaki kaya usra ora kepenak. Praptanipun Kakang ana ing negoring Darawati. Kadangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki. Nyuwun pangapunten Dewaji ngabdi kepatihan pun dawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu ing Mandura. Kakang Pati Udawa ri kasinggihan mekaten. Ndak tampa mung tiba sepadha-padha awit Baladewa ngrumangsani yen to Baladewa kuwi luwih enom tinimbang Kakang Pati Udawa. Mula dosa apa ingkang bakal ndak sandeng yen to nganti aku wani nampa sembahe Kakang Pati Udawa malah kosok baline. Aja sira Kakang Pati Udawa ngaturake sembah kelawan Baladewa. Sembahe Baladewa wae katur ngersaning Kakang Pati Udawa. Waduh sinuwun. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten ya sing pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura. Kakang Pati Udawa ya. Mugi kasekecak nang Kanjeng Andika lenggah. Kakang Pati Udawa kaya wis ora kurang kepenak praptaning Baladewa ning Projing Darawati. Kakang Pati Udawa. Nuwun sewu Kakang Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung merayogi mugi andadosna ing kawuningan sabab saking menapa rawuh paduka ingkang boten cecul ingkang saderengipun sengkan-sengkan datan pepepoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan ayoko ing Mandura bilih iki lenggah menika paduka badhe keparang rawuh saestu kula diangrakit orata kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu soha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula Kresna kula wonten paring adaw ingkang sepisan pun Kakang netepi marang darmaning wong tuwa jernyatane praptanipun Kakang Projing Darawati iki mau tilik marang kayiwaraning siadi sak kula warga lan sak gotra negoring Darawati lan bombong penggalipun Kakang dene mengkono ya sing pangandikane Yai Prabu Darawati bakal methuk lawan pun Kakang srana tata upacara ning kawrajan Yai Prabu. Yen Baladewa kuwi wong liya ndak kira pantes lamun nampa pasugataning sira Yai Prabu Darawati nanging Baladewa kuwi menapa dadi kadang werdane Yai Prabu Kresna. Sapa wong sak jagat iki ora padha ngerti yen toran antaraning Baladewa lan Kresna kuwi padha-padha putraning sawarga Prabu Basudewa. Mongko Siadi wis mukti ngawi bawana ing Praja Indrawati pun Kakang wis mukti ana Praja Mandura. Aja mbok bedak-bedake. Mandura ya Indrawati, Indrawati ya Mandura. Loro-loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Mula pendak-pendak pun Kakang sowan ana Praja Indrawati iki pangrasaning pun Kakang tanpa beda pun Kakang kundur marang Praja Mandura. Semono uga sak mangsa-mangsa Yai Prabu Kresna terdak tetinjo marang Praja Mandura. Ilangno jigo lawan pekewu Durgama Sangga Rugi. Mandura rengkuhan kaya dene Darawati Yai Prabu Kresna. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten daya-daya kaselak nata ling raos manahipun ingkang raying Darawati ngamuningani menapa ta ing dados sedya paduka. Dene kepareng rawuh wonten ing Projing Darawati. Menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging mayi wadi tumraping para kadang sentana. Monggo Koko Prabu kula kanthi manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Darawati. Kula nedya ngangrungaken jangga ngelingaken karna mastuti sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Yai Prabu, wonten timbalan. Ingkang sepisan pun Kakang wis ngaturake yen tata tinju marang Yiwananing Yai Prabu sak kula warga. Dene dungkap angka loro sawaning pun Kakang iki sayekti mung kepengin nyuwun senjata pitulung kelawan sira Yai Prabu Darawati supaya bisa nambak marang peteng lelakon ing Projing Mandura supaya bisa madhangake kahananing pun Kakang. Mula pun Kakang paripaksa sawan ning Projing Darawati ingkang wigati nyuwun tulung marang sira Yai Prabu Kresna. Supaya asung pitulungan kelawan pun Kakang mligine negara ing Mandura Yai Prabu Kresna ing Darawati. Anjrah ingkang wis pitutur
siliring samirono mri Sekar katung kongas gandanyo mawer aras renaning griya dosaken kejut raos sing manehipun ingkang raying Darawati. Ing mesinipun kula menika tinemu taruna bebasan nalindring Darawati menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan maduka Kanjeng Kawu Prabu. Nanging sabab menapa dene rekenggan sak mangke mekaten wiya sing pangandika paduka. Bilih rawuh paduka Kanjeng Kawu Prabu nyuwun senjata pitulung dhateng raying Darawati. Koko Prabu menawi kepareng kawedharing akathah. Lajeng menapa ing tumanduk wonten Krajeng Mandura Koko Prabu Baladewa jagat dewa Bathara Yayi. Kula wonten timbalan ing adhaw. Dadi awruhanamu. Yen to wis watara sak candra iki negara Mandura kaya ketaman pelak ing Jawata. Negara Mandura kaya ketaman pegebluk. Larang sandang, larang pangan, malah-malah akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang pralaya. Mongko madal saliring usada. Wis ora kurang kurungkun kanggone pun kakang ngupaya para brahmana winasih sewa sugata. Miyang para nipun supaya nambak rengkaning praja parandene katindakake gagar wigar tanantu karya. Kanan ing kemengkene iki mau dadekake sapirangan para kawula akeh padha unjuk rasa kira pun kakang ora bisa minangka dadi pengayomaning para kawula sak negara Mandura. Dumlipun kakang mangsah semedi nglakoni tapa brata. Sari naritis sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Nampa wasitaning dewa, sasmitaning dewa ingkang dak tampa, ya mung sira Yayi Prabu Kresna ingkang keduga paring pepadhang tumraping negara Mandura. Mula ndak gelak lakuku prapteng raja ing Darawati. Ingkang wigati mung kepengin nyuwun senjata pitulung kelawan Yayi Prabu Kresna ing Darawati. Mula Yayi pun kakang tulungana. Aja nganti adhekipun kakang minangka dadi nalindra negara Mandura sinurak dening para kawula. Sinengga pun kakang ora bisa ngayomi marang sagung para kawula negara Mandura. Pun kakang nyuwun kelawan Siadi awewa pitulungan tumrapun kakang. Koko Prabu, jernyatanipun maduka menika kadang kula werda. Kula ingkang tinemu taruna menapa ing sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe selak namung menapa ing kedah kula tindakaken kepareng mambabaruna dhateng ingkang raying Darawati upami kula saged anindakaken bebasan kadhawan minggah gunung utawi manjing tumangan supados beto barang ing awrat mlampahing ing tebih kula mboten badhe selak wonten menika dados dawuh paduka Kanjeng Kakawu Prabu Mandura Kresna kula wonten maring adhawuh. Dadi uruhanamu Yayi. Negara Mandura bisa nirmala waluya temah jati, jati satemah mulya.
yen to kudu tinumbalan ya kuwi pusaka ing Ndorowati kang aran Sekar Wijaya Kesuma. Mula kang sangka kuwi sawanipun kakang ning Projeng Ndorowati iki mbok ana mulunging penggalih paduka Yai Prabu Ndorowati. Keparenga maringi ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma bakal ndak kanthi marang Projeng Mandura. Kinarya srana waluyaning Projeng Mandura. Aja nganti kahanane negara Mandura iki mau saya peteng wekasan bisa ngrubuhake adeking kanalindraning pun Kakang. Kuwi ingkang dadi wigatining sawaning pun Kakang. Pun Kakang nyuwun dawuh sabda tama saka Yai Prabu Kresna mungguh kepiye? Mbok paringake ngampil apa ora Sekar Wijaya Kesuma? Yen to mbok paringake ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to ora dasare apa? Jernyatanipun Kakang iki menika dadi kadang werdane Yai Prabu Kresna ing Ndorowati. Ih. Koko Prabu. Ih. Saestu adamel kaget raos sing manah ewa semanten gandeng menika dados sabda paduka Kanjeng Kawu Prabu Mandura. Tegesipun menika sabdanipun kadang kula werda. Dosa menapa kula sandang menawi kula wantun handuwa dhateng keparang paduka Kanjeng Kawu Prabu. Namung kemawon kula suwun kanthi sanget bilih sawanipun pusaka Sekar Wijaya Kesuma wonten negari Mandura. Kedasaran kalawan ingkang raying Ndorowati jalaran Sekar Wijaya Kesuma menika mboten kenging kisah kalian ingkang raying Ndorowati ngelingking sak menika Kakang Prabu kula suwun kanthi sanget kula caosaken wujuding Sekar Wijaya Kesuma nanging kula suwun samun ngantos supe kula aturi amboyongi dhateng sowanipun ingkang raying Ndorowati ugi wonten ing Projeng Mandura mekaten menggah aturipun ing raying Ndorowati Gusti Kresna, kula wonten paring ngadhawuh. Apa kira-kira ora dikeparengake? Yen to pun Kakang ngasta utawa mboyong Sekar Wijaya Kesuma, mongko tanpa Yai Prabu Kresna mundhak ngribeti sarta ngrepoti Yai Prabu Ndorowati. Siadi ndak suwun lenggah ing prayoga ning Projeng Ndorowati, Sekar Wijaya Kesuma ndak gawane ning negara Mandura. Siadi ndak aturi lenggah ing prayoga perkara babakan negara Mandura kuwi dadi tanggung jawabe Baladewa. Mula aku ingkang kudu tanggung jawab babakan perkara Padang lan Orane negara Mandura. Ya mung kudu kanthi sarana wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Ning tak suwun kanthi banget Yai Prabu aja melu tindak marang negara Mandura. Ndak aturi lenggah ana ing negara Ndorowati. Nuwun sewu, Maha Prabu. Setyaki piye? Saking pamrayoganipun ing raying Garbaruji. Menawi dipun keparengaken dinten samangke Kakang Prabu Ndorowati langkung prayogi nderek tedhak wonten Projeng Mandura sareng kalian kang rayi menawi mekaten katondo tuwin saged dipun persekaken Sekar Wijaya Kesuma menika mangke mboten badhe kenging menapa-menapa nanging menawi ngantos Sekar Wijaya Kesuma menika pisah kalian Kakang Prabu Ndorowati tanpa ndi mboten badhe sae kedatosanipun ingin tumantuk dhateng Projeng Ndorowati sedagi wonten timbalan ing ngadhawuh. Aku matur marang Resangi Prabu Kresna, kowe ora usah melu-melu perkara iki. Siadi minangka dadi senopati kuwi kewajibane ming minangka bedeng yen to negara Ndorowati ketaman parang muka. Mula ora usah dadak melu-melu rembugan antaraning Baladewan Kresna. Namung dados atur pamrayogi. Namung apa ora krungu swaramu mriki. Lah iki dalem mekaten ngestahaken dawuh. Ngelingking saking menika Kakang Prabu, monggo Sekar Wijaya Kesuma kula aturi ngasta nanging kula kedatumut wonten negari ing Mandura menawi mboten nyuwun pangapunten radya welanggen kula badhe nyaosaken wujuding Sekar Wijaya Kesuma Kakang Prabu. Jagat waisan ing Bathara wayah putur jagat Kakang Prabu Yai Prabu Kresna iki dereng ngantos kula nampi kata-kata pangendika paduka Kanjeng Kakang Prabu menika mboten pangling kadidene sowanipun Panakawan Petruk. Lho, la iya. Lah kok dadi Petruk sowan sore-sore iki nang apa? Mugi pareng lenggah ingkang langkung mrayogi kula badhe ndangu dhateng sowanipun Panakawan. Awon kados menapa menika Panakawanipun Ndorowati ugi Panakawan Ngamarta. Mbok nai Petruk wonten wigatos Kakang Prabu. Yo, Yai. Timbal ana. Apa wigane Petruk kanthi bola dene sowan ana Projeng Ndorowati dina samengko iki? Kakang Prabu kasinggihan. Panakawan Petruk padha rarjo sak praptamu. Kanthong bolong Petruk prapta ning Projeng Ndorowati. Nuwun amin pasang kaliman nabe tinebina ing lodeni dumawa ing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu.
Nyuwun pangapunten sampun ngirimten kula menika satunggiling kawula ingkang kiranging tata krami, kiranging subasita. Dene negari Ndarawati saweg wonten Mas Sewakan Agung kula mantun sowan. Monggo kula menika namung ngaso drajatipun kula namung kawula. Pono kawan ora dadi ngopo. Padha rarjo sak praptamu Petro. Tansah pinanganing kawidadan ring sami kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petro ndak tampa. Pangestuku tanpa nono. Nggih, sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Ponohan Petro padha rarjo sak praptamu. Ndara Mandura, ya aku bendaramu Mandura. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Petro tak tampa. Ora liwat pangestuku tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petro gantung bolong padha rarjo sak praptamu. Ndara Setyaki wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Petro tak tampa. Ora liwat pangestuku tanpa nono. Nun nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Petro kantung bolong padha rarjo sak praptamu Petro. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ndara Pati, iya ya Petro tak tampa. Ora liwat pangestuku tanpa nono Petro. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe. Dayanana ing kasangkusan. Pono kawan. Sumengko pengawak bojolan damar sasi. Gita ana wong wigati ana wigati apa dene sowan ngersaning nata ing Ndarawati Petro. Yen pancen duwe perlu marang matura marang bendaramu ing Ndarawati, pono kawan Petro. Nuwun sewu. Sampun kinten kula menika satunggiling abdi ingkang cumalena. Ning janjanipun sowan kula menika nek dianggep wigati ya pancen wigati. Ning nek dianggep boten wigati tumrap kula kok wigati. Lire piye Petruk sira matur ingkang kaya mengkono. Nggih. Nuwun sewu sinuwun kula menika janjanipun tumitah wonten ing Madyapada menika sampun mangabad-abad laminipun kula nderekke Bapak Semar niku metutke bendoro-bendoro kula. Menika wah sampun boten dipun petang. Ngantos sak meniki niki kula nderekke ndoro-ndoro kula Pandhawa. Kula melu Bapak, kula melu Semar. Kula urip napa wontenipun boten tahu kepengin sing rumangsa kula sak jabane gegayuhane Petruk menika boten kepengin. Kula niku nek urip sak madya. Iya kono kawan nggih. Ning pinten-pinten dinten iki kok merentul ati kula. Duwe pepinginan sing kepinginan niku kula niku bingung ajeng takon karo sapa. Upama kula niku takon karo Bapak, mesti Bapak runtik penggalihe ora dadi karepe, mesti ndukani kalih kula. Mula pun pinten-pinten dinten iki kula ampet, kula wanek-wanek kesuwang ten Negara Ndarawati, jaran mboten wonten sing pantes nampi pitakenan kula menika jawi namung sinuwun Prabu Kresna. Tur kula pitung inggih namung sinuwun Prabu Kresna menika ingkang saged paring pepadhang tumraping manahipun Petruk jer panjenengan menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa sing ngandhung kabagyan. Titah wonten ing Madyapada menika ingkang dijuluk Prabu Sri Bathara. Menika kula omong wis ana loro. Setunggal Prabu Sri Bathara Rama Wijaya, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko nek wis dijuluk Prabu Sri Bathara menika titah sing ketitisan dewa, titah linuwih sing linenggan para Jawata. Iya Petro. Lah kok dadi tekan ndi-ndi rembukanmu? Iki janjane eneng apa? Mangga riyen to. Mboten sah kesusu. Sowan kula ngersanipun sang Prabu Ndarawati menika badhe nyuntak pangunek-uneking raos kula. Perkara apa Petro? Nek sampeyan iso mangsuli nyata sampeyan ratu sing pinter tur titis dewa. Nek sampeyan ora iso mangsuli napa pitakonane Petro, wiwit dina niki sampeyan rasa nganggo jejuluk Prabu Sri Bathara. Sri Batharane dilangi. Cukup Prabu Kresna ngoten mawon. Lah kok dadi kaya mengkono, nggonmu ngancam marang Ratu Ndarawati. Oh nggih. Mergo nganggo Sri Bathara niku abot. Nek panjenengan ora iso mangsuli napa pitakonan kula, ora ana gunane kula menika mbiyawarake nek Ratu Ndarawati niku titis Wisnu. Petro, gage. Kowe takono karo Yai Kresna, aja mbok ubeng-ubengke rembugmu. Takon dijujuk gone wae, kowe arep takon apa? Ora-orane Yai Prabu Kresna ora iso mangsuli marang pitakonmu. Nggih.
Niki kula mboten sowan teng Mandura, kula sowan teng Darawati, dadi sampean rasa melu-melu perkara niki. Sampean kali kula niku padha-padha dayoh, padha-padha entuk wedang segelas pun cukup. Lho. Ning aku kuwi ratu. Nggih, panjenengan kadange werda sinuwun kresna. Ning kula sowan teng negara Darawati ora sowan teng negara Mandura. Ya ya wis Petruk, matura. Kula mung ngajeng nyuwun mriksa bapak kula niku sapa? Lho. Petro, Nun. Wong sakmene akeh ngerti yen bapakmu kuwi Semar. Nek mung kaya ngotene ora usah wayangan. Ha ngenten iki niku digawe supaya kula niku iso ngerti tenan bapakne sapa. Ane bapak Semar niku kabeh piye semene iki do ngerti kabeh. Bapakne Petro sapa Semar, bapakne Gareng sapa Semar, bapakne Bagong sapa Semar. Niku cah cilik-cilik wis do apal. Ning nuwun sewu, pitakonan kula niku ketoke sepele ning jane pitakonan sing tuwa utawa pitakonan sing abot. Mergo tumrap kula Bapak Semar niku ya pancen bapak kula. Ning niku bapak sambungan. Tegese niku dudu bapak kula sing asli. Lho kok sik. Kowe dianak-anake dening bapakmu kok kowe ora ngerti karo bapakmu kuwi apa ora jeneng bocah sing ora ngerti karo wong tuwa. Mangkir yen. Nuwun sewu lho. Urip kula niku wis jaman jem lho sinuwun. Jaman titah durung medhun ana ing jagat niku enten jamaning jim niku Petruk wis urip ning kula lali kula niku mbiyen bentuke kaya ngapa kula dimong karo sapa bapak kula jenenge sapa kula niku lali ane upama kula ngerti kula isih nyimpen fotone ra usah takon tekan mriki sinten nek sampeyan iso ngandhake matur nuwun nek mboten piwe dinten menika sampun nganggo jejuluk Prabu Sri Bathara lan nyuwun dipalilah Sri Bathara badhe kula agem. Lho lho lho. Kok jur ngawu gawar ngawur men. Atmajane Kyai Semar Badranaya. Ki Bathara Petruk. Napa mboten gleleng. Wong edan rembukan karo wong edan wis ora bakal iso dinalar nggo narar sing ganep Yai Kresna. Nuwun sewu nanging pitakonanipun Petruk menika sajaipun wigati. Ha nggih. Nuwun sewu panjenengan kula aturi paripangandikan. Ning sak ngertiku bapakmu kuwi Semar. Petro, bapakmu kuwi Semar. Mara coba. Saiki aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakon kari pertitis. Nggih. Kresna karo Petro kuwi tuwa sapa? Tuwa kula. Lah kok kowe takon bapakmu karo aku? Apa mbiyen aku wis lahir? Apa mbiyen aku wis ngerti? Nek lumrahe kowe takon bapakmu karo wong sing luwih tuwa tinimbang kowe, lah kok kowe takon karo aku? Nuwun sewu, panjenengan titis dewa. Ngoten. Sadurunge bangsaning Jemana niku dewa wis padha tumitah. Mula panjenengan titis Sang Hyang Bathara Wisnu niku, wisnune wis preso. Bapak kula-kula niku sapa? Mula sing kula takoni dudu kresnane. Nuwun sewu lho kula jangkar ning wisnune. Wisnu sing nyalira teng panjenengan niku kudu iso paring dawuh, bapak kula sapa? Nek panjenengan ora iso paring dawuh, nuwun sewu, kula ora nrimake alah dene sampeyan ngaku dadi pujangganing para Pandhawa. Alah dene sampeyan ngaku dadi suing para kandhang Pandhawa. Nek panjenengan ora iso nyalira Bathara Wisnu ngendikake bapak kula sapa? Wah, estu Petruk wiwit dalu menika nganti sak teruse kula arep mogol. Tegese piye? Kula mboten ajeng goro-goro. Ben. Ya wis ben. Pripun nek kula wis kebacut kaya ngoten niku pripun manggagas. Lho, saben wayang ra ana petruke, saben wayang ra ana petruke. Lah kowe nendi? Ha kula omah. Mergane kula ora dikandhani bapak kula sapa. Yen nganti ana dewa sing ora trima, ah ora wedi karo dewa kula. Petruk kok wedi karo dewa ki cara mendi? Nek titah-titah liyane wedi karo dewa. Lah kula kok kon wedi karo dewa? Wong bapak kula Semar niku bapak sambungan kula niku ya dewa. Monggo kula niku anake dewa. Tegas Petruk niku ora ketang sithik isih mambu getih. Dewa. Dadi kula nek karo dewa niku mboten wedi. Ulah nekat iki nekat. Nek mboten nekat mboten ketemu wong tuwa kula. Pun ngoten mawon, mang paring pangandikan. Nek sampeyan iso paring pangandikan, kula matur nuwun, nek mboten nuwun sewu. Kula tetep ora ngakoni Sri Bathara Kresna titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Petro, nun. Yen kowe pancen anak Semar mara saiki petungen. Sarto sawangan kanggo netra batin kananing penggaleku lagi kepiye? Sawangan Petruk.
kenyawang lagi nopo. Netro batin. Batin kula niku ora duwe mata. Lho, lah iya batinmu kuwi ning panyawange netramu kuwi nganggo batin, aja kanthi lahir. Ning batin, samangen batin ning Kresna kuwi lagi padhang apa lagi peteng? Nuwun sewu. Kok saking mriki kula wis padhake batin sampeyan sekringe medhun. Sekring tegese peteng ngoten lho. Petenging batinku yen kowe iso maca tak duduke bapakmu. Nek yen pancen kowe ora iso maca petenging batine Nata Ndarawati ora ana gunane kowe takon Nata Ndarawati. Taunana Windanana kowe ora bakal tak wene ngerti bapakmu sapa Petruk. Jaja muntap lir kena tap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Hidup nyomangolon soko wadhanani rombranang ing kot. Nuwun sewu Petruk aja dianggep wong loro saudon telu saurupan bareng panjenengan ngendika Petruk batinku padhang apa peteng tak sawang katon peteng. Terus kersa sampeyan yen kowe iso madhangake kahananing Nata Ndarawati dina niki sampeyan ajeng paring kabar teng pundi bapak kula. Eh, candhak apa rumangsane Petruk kuwi wong ora tau tapa. Apa rumangsane Petruk kuwi wong ora tau semedi, apa rumangsane Petruk kuwi ora tau wong nglakoni. Bareng tak buka mata batinku wel adalah telik Mangindra Jala. Ingkang gagal gawe butek anak negara Ndarawati. Lho Petruk matane kok mencicil karo aku to? Mripate Petruk kok mencicil karo Nata Mandura karo piye? Mangiriyen, mangiriyen. Kula ajeng nyuwun priksa. Ora usah nesu-nesu kula ajeng nyuwun priksa. Sinuwun Mandura mriki betahe aku butuh karo Yai Prabu Kresna. Wigatosipun, aku pengen ketemu karo Yai Prabu Kresna, bakal nyuwun sejata pitulung karo adiku lanang Ndarawati. Sebabe negara Mandura ketaman pegeblok. Negara Mandura ketaman pegeblok. Bisane waluya ning Remala Temajati jati temamulya. Yen to Mandura tinumbalan Sekar Wijaya Kesuma, mula aku nyuwun ngampil marang Prabu Yai Kresna. Terus sinuwun Prabu Ndarawati maringke. Bakal diparingake nanging bareng karo tindake Prabu Kresna uga rawuh ana ing negara Mandura. Terus panjenengan paring dawuh, aku butuh kembang, ora butuh Yai Prabu Kresna. Mula Yai Prabu Kresna ndak atri lenggah ana negara Ndarawati, ora usah melu tekan negara Mandura. Sekar Wijaya Kesuma ingkang bakal tak boyong marang negara Mandura kinarya sarana waluyaning praja ing Mandura Petruk. Ki dodok seleng perkara ning kene iki. Dadi sampean melarang, melarang ya apa? Wis tak gawe murah. Oh mboten niku, mboten niku. Tegese melarang niku menging ngoten lho kok ndur larang murah, larang murah. Menging sinuwun prawata melanu jeneng iki nduwa keparengane sinuwun Prabu Kresna rawuh teng negara Mandura. Lah iya. Dasare apa kula tak takon? Kula tak takon karo sampean Sekar Wijaya Kusuma niku nggone sapa? Lho, kagungane ya Prabu Kresna. Lah sing duwe arep melu kok ora entuk. Sing duwe arep melu tekan negara Mandura kok ora entuk, dasar sampean apa? Aku iso maluyake negara Mandura, apa ora saya apik nek sing duwe nderek tindak teng negara Mandura. Mula katingal peteng penggaling Sinuwun Prabu Kresna menika awit Sinuwun Prabu Ndarawati ora dikeparengake tedhak dhateng negari Mandura. Ming Sekar Wijaya Kusuma sing diparengake tedhak wonten negari Mandura. Lah niki ingkang mengakibatkan ben sak anane le omong pokoke. Niki sing jalari Sinuwun Prabu Mandura niku utawa Ndarawati niku peteng jagate mergo ora wani arep wangsulan karo sampeyan, mergo duweni unggah-ungguh lan ngurmati karo sampeyan minangka dadi kadang merdo. Mila dinten samangke nuwun sewu Petruk minangka wakiling Sinuwun Prabu Ndarawati uga kepengin supaya Sinuwun Prabu Ndarawati tedhak teng negari Mandura sareng kalian Sekar Wijaya Kesuma. Nek Sinuwun Prabu Mandura mboten keparengke Sinuwun Prabu Ndarawati tedhak wonten negari Mandura saning katene mawon. Ora sah Sinuwun Ndarawati Petruk sing kudu melu tedhak utawa rawuh teng negari Mandura sareng kalian Sekar Wijaya Kesuma. Wah, dapurmu Petruk kok rawuh. Lho, lah ya sah ora-orane men rada gleleng ngoten lho. Kula sing melu tekan rika nekseni anggen sampeyan badhe maluyaken negari Mandura saka pegebluk lumantar Sekar Wijaya Kesuma. Lho kok sik aku tak takon karo kowe derajatmu ki apa? Ming atase Petruk kok dadi wakil ing Ratu Ndarawati ki derajatmu ki dibal 27. Kowe wong elek, wong nyolok mripat kowe ning batur kok dadi wakil ing Ratu Ndarawati ki anggepmu kok ki apa? Nuwun sewu, kula sing entuk palilah Sinuwun Prabu Kresna.
Arep kula midrajate ngaceplek, arep kula niku derajate mung wong elek. Ning nek wis entuk paliling Sinun Prabu Ndarawati, kula tetep kudu melu teng negari Mandura minangka wakiling Sinun Prabu Kresna. Nek ora dikeparengake Taunana Windanana Sekar Wijayakusuma mboten kenging wal saking kancing gelungipun Sinun Prabu Kresna. Lho, ya Prabu Kresna piye? Nyuwun pangapunten sampun kula pasrahaken dhateng Petruk kok Prabu. Lho, lah kok dadi kowe malah masrahke perkara iki marang Petruk iki kowe oleh percaya Petruk timbang Baladewa. Nyuwun pangapunten Petruk, wis sak karepmu. Aku ora ngerti perkara iki. Oke, oke. Oke apa? Anu ratu kok oka-oke. Pun ngaten mawon. Pripun? Lho, kowe ora kena melu nang negara Mandura. Nek mboten kenging melu teng negara Mandura, Sekar Wijayakusuma ora iso wal saka negara Indrawati. Lho, lho pripun? Iki ngono kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu, mboten ajeng panine gandeng sampeyan wis ngarani Petruk wani nyuwun pangapunten. Tinimbangane Sinun Prabu Ndarawati kelangan Sekar Wijayakusuma. Nuwun pangapunten Petruk sing minangka dadi tumbal padaling Projo Ndarawati kula ikhlasaken. Wah, panusmaning jajalanat. Iblis anak Petruk kandung bolong paning karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Yen ngono sing dadi pepalange Nata Mandura Petruk kandung bolong. Ilang Petruk, aku mboyong Sekar Wijayakusuma. Mboten sah bonga-bonga teng mriki, bonga-bonga teng jaba kali kula mau. Wah, Awi, njoba. Aku niki. Setyaki kok kagan banjur maju nggon musowan. Nyuwun palilah. Palilah apa? Badhe ngrencangi Petruk. Wis-wis rasah. Ora usah ngrewangi Petruk, aku percaya Petruk iso ngrampungi perkara iki. Nanging sebab menapa kok Prabu Mentala dateng kadang redha kok Prabu Mandura? Setyaki, upama tak kandhake ning kene, mestine kowe perlu bukti. Dari buktine tututana Petruk nanging sawangen saka kadhawan. Monggo yen ana apa-apa ing tumanduk kelawan Koko Prabu Mandura, kowe matur kelawan pun Kakang. Lho nggih, ngestahaken dawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki. Lho nggih, Koko Prabu. Jatuh ngusah patuh ke Gusti kula ingin sini. Kakang pati udah warap matur apa? Menopo menika mangke mboten anjalari kriwikan dadi gerojokan geguyon dados tangisan. Kakang pati udawa, apan kudu kaya mengelola lakon ingin itu manduk ning Praja Ndarawati kemarang Maduka. Tatanan para kawulan para wadyabala aja ngantuk ning kesemyok ing ngaradan. Wis ben Koko Prabu Mandura ingkang bakal ngrangkani Petruk kantong bolong. Nah, wonten menapa menapanipun? Aku ingkang tanggung jawab. Nuri, kestahaken dawuh. Menawi kekuatan nyuwun pamit madhal pasilan.
sing ati-ati aja kaya bocah cilik kakang Paitudawa babar pisan budhalno kang padha sebo. Ingsun kundur kedhaton kawula nuwun parmadhalwasen tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh kakang Paitudawa. Purna gatine pananggilan. Sang Ngutarsa kundur kedhaton jeluk saking dampar kecenokin apit gambaran gading kadhelaken sangganing perlombaan cedhi. Manggung ketanggung Jawa maloro-loro. Ing sami ngambil upacara ning keprabon. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinun saking mandrawa gumebyar busarane kasra ting Sanghyang Pratangga Pati. Sinawi wah panus maning jajalan wah kaya ni Prabu Ndrawati meneh karo dangan karo Petruk kantong golo lah kok dadi Yai Prabu Kresna ora mbelani marang kadange Werda masa jae ndombani karo Petruk kantong golo Petruk kowe ngias marang Nata Mandura Prabu Baladewa ilani dadane Ratu Mandura yo aja tinggal kranggang corong prayu tandang ana Nata Mandura kanengan iku aku nampa dukaning Priyagung Ndrawati malah salin perkara. Monggo aku dipasrahi Kresna Prabu Ndrawati Petruk nek kowe iso gawe padhang penggaling Nata Ndrawati tak kandhani bapakmu sapa. Lah kok dadi malah sinur Mandura Petruk kantong bolong nantang karo Nata Mandura. Monggo Petruk ki ora tau ditantang karo wong. Aku ki ora tau disalahi karo wong, mesti do nyawang karo Petruk wis do wedi. Lah kok sinur Mandura kok ora ndelok karo blegere Petruk.
Ning nek tak waneni nek nganti sinuwun Ndarawati duka Petra. Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa padha karo wani karo Nata Ndarawati. Iki mergane matimu senjata cakra tampan ana. Des. Klepek. Modar. Nek sinuwun Ndarawati sing duka wae ora apa-apa, nek nganti sena patine Ndarawati. Ndara Setyaki nesu Petra. Gawe geger negara Ndarawati wani karo Koko Prabu Mandura nyo tampan ana gada sikuning terus glangsar mongko gadane Ndara Setyaki iki tamake segara asat tamake gunung jugruk padha gadaku gadaku nek tak tamake gunung blek ngono mesti jugruk ngewo nengen asli kuwi tenan ora ampuhe ya padha ning ya kondang gadane Ndara Setyaki. Iki nek aku ora matur sinuwun Prabu Kresna utawa Ndara Setyaki, monggo sinuwun Prabu Mandura wis bengok-bengok kaya ngono Petra kantong balang aja tinggal glanggang corong playu wani karo Nata Mandura ayo kembalono. Ha iki nek nganti aku mlayu cilik aku wedi wah dikira kawula sak negara Ndarawati Petra ora wani karo sinuwun Mandura. Apike karo kudu matur sinuwun Pundang Den. Ya wis sawetara. Berarti mireng lek kula omong wau ngerti. Apa gadamu luwih ampuh tinimbang besi kuning? Ki kembar, Gus. Kembar tegese piye? Kembar iku gedene nggih semonten niku. Sak godo sampeyan. Apa ditamakke gunung jugruk segara ya asat. Weh. Ha sampeyan tak ming gunung siji. Lho niku gunung Pramana tak blek. Ambruk kabeh, yakin. Niki tenan, yakin sumpah. Sing terakhir Gunung Kemukus mboten ambruk. Wong edan. Petra, Nun. Kowe arep wani karo Koko Prabu Mandura. Nek entuk palilah kula wantun, nek mboten entuk palilah kula mboten wantun mergo Petra niku mung kawula. Nek nganti kula menika nyalahi peraturan negara Ndarawati, wah dosa napa sing ajeng kula sandhang. Aku wis nampa ngendikane Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Nggih. Setyaki, awat-awat ana Petra. Aja mbok penging Petra wani karo sinuwun Mandura. Merga saka batinku wis ngerti yen gawe pepeteng negara Ndarawati kuwi sinuwun Mandura. Mula Setyaki, kowe awat-awat ana Petra yen ana lelakon sing edapi-edapi matur karo aku. Dadi entuk, entuk nyuwun pamit. Karo gidhemu ora nyawang karo cengelmu kowe. Kowe dajate ngecepet. Kowe wong loro saudon telu saurupan kowe mung batur ponokawan. Wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora ngerti ki Ratu Mandura. Iki kadang ora doyai Prabu Ndarawati. Lah kok dadi aku tok gawe pirang nang ngarepe kadang ku taruna yai Prabu Ndarawati. Karepmu piye? Sabar. Sampeyan nek ngendika kaya ngoten niku niku ora iso dirungokke ming serutok tul trebel tok. Niki ruangan ngoten lho. Akustike tidak mencukupi. Alon-alon dirembuk sing apik. Kowe ora usah dadak ngrembug perkara iki sing apik-apik. Aku wis rumangsa mbok kirani dadane Nata Mandura. Rumangsa aku doane karo Petra. Monggo kowe nyawang ora ning arepe Priyagung semonake. Nayaka punggawa Ndarawati komplit padha krungu kabeh. Yen to Petra wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo. Aja ndodok. Aja ndodok nang arepe Nata Mandura. Nek pancen kowe wani ngadeg jejeg kaya Nata Mandura Prabu Baladewa. Kok teng grobyak? Aku nggo rombongan kok, Mas. Petra nek wis ngene iki ora ana sing wani karo Petra. Sampeyan ngunaki karo kula nek pancen wani karo Nata Mandura ngadeg jejeg. Oke. Sampeyan aja kaya ngoten iki. Ayo, lenggah sing apik, jumeneng sing apik.
Ayo lungo. Wilo. Lho, dapure. Get-geti ora. Lenggah. Nah, ngoten. Lenggane wis sing apik. Malang keren ngarepe ratu. Nuwun sewu, panjenengan wau ngendika pripun? Nek wani karo Nata Mandura padha-padha ngadeg-jejeg karo Nata Mandura. Kula wis ngadeg. Lah kok malang kerek? Wong wani niku ora ana wong tantang-tantangan kok ngapuranceng. Ngenten iki. Wani karo aku. Ngene ora dadi. Kudu ngenten iki. Yang ngono kowe wis wani karo Nata Mandura. Nuwun sewu. Niki janjane perkarane mung sepele ning panjenengan mang gawe angel. Lho, sing gawe angel iki kowe? Mboten, kula mboten gawe angel. Sekar Wijayakusuma menika badhe kinarya tumbal wadaling Praja Mandura. Sinuwun Prabu Darawati wis bener. Nek sinuwun Kresna mboten kersa ditilar teng negari Darawati kudu melu Sekar Wijayakusuma. Mergo Sekar Wijayakusuma menika panggesangane wong sak donya sing mati durung winanci iso diuripke meneh. Nganggo pusaka Sekar Wijayakusuma. Nek sinuwun Prabu Darawati kecalan Sekar Wijayakusuma menika wisnune ya bakal ora ana dayane napa-napa mila Sinuwun Prabu Darawati ngersakaken ugi rawuh teng Mandura. Lah mung perkara kaya ngono kok sampean manggawe angel. Sinuwun Darawati ora kepareng tedhak dhateng negari Mandura. Sinuwun Darawati paling dalu karo Petruk. Nek sinuwun Prabu Kresna ora dikeparengake rawuh teng negara Mandura, Petruk sing ajeng rawuh teng negara Mandura. Wah, diapure. Ming diajati kono kawane kok rawuh. Lho, wakil ratu. Wakil ratu. Gusti Denowo. Lambemu ora. Gusti Petruk. Gusti Petruk, Gusti Petruk. Sampeyan niku nek nesu ora sok guyu to. Sampeyan niku nek Pulau Mandar guyu to. Ayo, ayo, ayo. Ora wae. Ah, niku jenenge ngampet niku jenenge. Engko nek ngampet watuk. Petruk, aku ora trimo. Kowe ora menyang negara Mandura, Yai Prabu Kresna ora tekan negara Mandura. Sapa sing ngalang-alangi Nata Mandura ora Pulo Dewa? Rawe-rawe antas malam-malam bakal tak putung. Lah, niki tegese kriwikan wis dadi grojokan. Sampean memaksakan kehendak. Sampean memaksakan kekarepan sampean. Upama sing mepalangi Sinuwun Prabu Kresna ora ngaparangake Sekar Wijayakusuma, tegese Yai Prabu Kresna mentala karo Baladewa. Mentala nyumurupi kahanan negara Mandura. Yen kahanane kaya mengkono kuwi aku ora bakal ngajeni karo adiku lanang. Nah, niki tegese sampean wis mulang sarak. Wis gugu karepe dhewe. Pun sani ngeten mawon. Sekar Wijayakusuma mangguta ning Petruk melu. Ora. Aku melu. Ora. Raga dhewe wis. Aku melu raga dhewe. Ora entuk. Nek ora entuk, kula ya ora ngetoke Sekar Wijayakusuma tekan negara Mandura. Lho, nek ngono kowe wani karo aku? Lho, piye ta iki? Wis ket mau wani. Nek ora wani kula tenan meneng, Mbak. Ya genah wis langsung ngene kok dunake. Kowe wani karo Bladya. Wah, wis iki kata-katane terlalu banyak. Kula mboten seneng ngoten niku. Lho, nek wani karo Nata Mandura apa kira-kira kowe bisa ngkuli kadidene Nata Mandura Prabu Baladewa. Pripun? Petruk kok gak dikuli. Yen kowe wani karo Nata Mandura apa kira-kira bisa ngkuli kadidene Baladewa. Lho, nuwun sewu, giri lusi jalma tangkena kinira. Giri gunung lusi cacing. Kala mangsane cacing niku iso tekan pucuk gunung mula josok ngembe karo wong. Diperisani piyai semene. Nek nganti sampean kalah karo Petruk, isin. Nenek Petruk kalah karo sampean biasa. Mergo Petruk niku ming batur, ming kawula, ming ponokawan. Mula nek kuwi terus ditanting wani apa ora? Turah wani. Yen pancen wani karo Mandura aja mlayu. Tebak dadamu kene margane patimu. Sampean ngejak gojek kula ladeni ten. Kula boten ajeng wani karo sampean. Tenanan to iki.
Tak kira mung getok-getokan ngejak guyon karo abdine kok ngantil kok nganggo akik diwalik. Montrot dibathuk. Weh, lah Petro ki wong tuwa e digawe wirang. Tak kira nek mung ngejak gojek sampean tenanan nuwun sewu lho den kula nek warung karo sampean Ndoro. Nyuwun pangapunten. Pentas niku perangnya apik-apik. Ning dereng ngenten sing perang mubeng-mubeng ngenten. Mula adikku bisa golek celah. Ayo, Petro Edan iki blethokan kabeh. Ya wis ben, ya wis ben. Niku cedhak mlene niku kandang kebo. Wah, aja. Wis ben, wis ben. Nah, ra tak lethoki telek kebo sartuman wae. Aja. Petro Edan iki aku tak digulung ngene wis men digulung. Ah nek ora digulung trimpeti sapa-sapa. Digulung ngene iki malah kepenak. Wah, Petro mati aku. Ucap kacar itu nalika semanten. Eling-eling wujudiku ora Petruk kantong bolong parandene pono ing paningal. Ngerti sak durunge winarah. Awas paningaling batinku ora Petruk kantong bolong dakwa benata mandura panjalmaning satru. Ginulung dening ora Petruk kantong bolong. Ijal wujude nata mandura perjineman setan godo lumayan nggih. Dedya kala Jaramaya. Woi, mati aku. Bocok. Moto batinku ki cocok. Mula aku kok jejer sini Mandura kok parfume kok ora kaya biasane sini Mandura kok ambune batang. Oh, lah panjalmaning mungsuh lah kok malah gendruwo kaya ngono ya. Eh, ning nek iki nek ora tak cekel ora dadi bukti ngersani sini Prabu Ndarawati. Wah, ora iso ngandhake nek ndi bapakku. Ayo, bonto dening aku kowe. Aku tobat Petruk candhak ora. Sapa? Aku abdi ning Pandya Petari Durga, Ditya Jaramaya. Oh, lah menus ki. Aku tadi sinuwun Mandura barang nglembut pusaka supaya gampang gawe pati ning wong Ndarawati. Aduh, Petruk aja, Petruk. Aku kapok, Petruk, aku tak mlayu. Mlayu-mlayu piye rung entuk pengadilan kok mlayu? Gus!
Ndara Setyaki mangan dika kare Sinun Prabu Sri. Duh sapa ya mau ya? Prabu Sri Uning. Wah cilaka tenan aku anggere sibuk ngene iki pikiranku ki ora tau cemerlang. Matur karo Sinun Prabu Sri Bathara Kresna Den. Niki lho, asline Nata Mandra kados ngeten iki. Ndara Setyaki. Dikongkon ora cekat-ceket. Kok ora ana wong teko gene gembrutuk. Gus, Ndara Setyaki. Mangan dikare Sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek nuwun sewu. Panjal maning nata mandura menika. Si Jaramaya. Anak buahe. Sapa mau? Sapa? Bedari Durga. Bedari sapa? Wah lalen. Bedari Durga. Nah, Bedari Durga Sinuwun Darawati diatur tindak mriki. Gus, pundhen yo. Mbok sok meneh nganggo dehem utawa ngono. Man ketok nek sampeyan iku wis rawuh. Mundur. Nggih. Iki apa Petruk sing dadi Baladewa? Nggih. Iki kaya Jaramaya. Inggih, Sinuwun. Sedaya kalepatanku. Aduh. Aduh, mati aku. Ah, Petruk, Nun. Aja tok kapak-kapake. Iki wis kecekel wis wedi karepake dhewe. Tok kapake. Ya. Nggih. Tumbak cucukan. Ora ana wong apa-apa kok bengok-bengok. Wong ora dikapak-kapake kok Jaramaya. Nggih. Aduh. Aduh. Aduh Petruk, lah iki lho tanganku di atas semua. Lho mboten apa-apa. Niki lho mang pes padake lho. Petruk aja edan. Mboten edan niku ora ngopo iki kaya. Koprok watu muter. Wong ora dikapak-kapake kok. Inggih. Eneng apa Jaramaya? Kepala bojo atur. Aduh. Ah. Petruk ngotak totok tenan lho kowe. Wo, kepidak iki apa? Rumangsaku kok kaya gendelan dit atusan kericik. Saida anggar tak geliyor rono kok sambat, geliyor ini kok sambat, mulane kok empuk. Waduh, mules. Kowe iki sembrono, wong kaya ngono kok dipidak dienggo dolanan nganggo sikil. Ada orang ngerti kaya ya ngapura. Karang penuke dindanake gler gler gler. Jaramaya. Wonten dawuh. Wigatine apa? Ha inggih nyuwun pangapunten. Namung badhe nyuwun inggih menika Sekar Wijaya Kesuma. Lho, arta nggo ngapa? Srana damel pejahipun Pandhawa. Lho. Lah Pandhawa kok arep dipateni iki? Lho, menapa sinuwun boten mireng? Yen kowe bloko kowe tak uripi, yen kowe ora bloko aja lakon dosa, tak sampurnake uripmu. Para Pandhawa sak mangke sampun kepikut dening Bathari Durga. Dipun papanaken wonten ing pakunjaran ingkang wujud reca gajah mapan wonten ing Wana Krendayana. Dumunten kula kadhawuhan pados ringkiing Sinuwun Darawati kedah pejah sareng kan para Pandhawa. Srana kula sesinglanata mandura nyuwun pustaka utawi Sekar Wijaya Kesuma. Mekaten diwaju. Weh, adalah aku harapnya Dewi. Yo, yang mancing kau cuma kuno, bario. Bario, aku sentuh keterangan soko kowe.
Betari Durga ora bakal nglakon mateni para Pandhawa yen Tanata Ndrawati sing meger-meger cetha penyawanging jagat. Oh nggih, nyuwun pamit dulur. Prang campo samyo matali lertet pileting koto dan nyangkung manguncang niti benjang sangat cimicil lati nyongetali wuwus gogok ning kene iki ngopo? Lho, nagih janji. Lho. Nagih janji sing ngendi? Weh, lah sampeyan wae ora ngendika to. Petro, nek kowe iso mandhangake penggaling Nata Ndrawati, kowe tak kandhani bapakmu sapa? Monggo sira Prabu Mandura ingkang saestunipun sesinglonipun Jaramaya, kula ingkang sampun saged merantasi damel. Mila sakniki kula nyuwun dawuh bapak kula sapa? Petro, nun. Nek kowe kepengin ketemu karo bapakmu, kowe tak kandhani. Wah, matur nuwun. Seneng kula. Ajeng kula jujuk, nek pancen bapak kula niku isih kula arep nyembah dlamakane bapak, ngaturke bekti karo bapak. Nek pun kok mboten nonton ajeng kula dongake supaya bapak niku diapura supaya keleputane terus manjing kasuwargan. Ngerti yo, bapakmu kuwi temene aku ora ngerti, Petro. Mbok riko salin katok kolor gelut yo. Lho. Mengarep kejak gelute kok kon salin katok kolor iki lho. Samane yo Nalindra lho. Ora mencla-mencle. Kaya banyu tumumpang godhong sentre, blidra-blidri. Niki kula ning ngrungokke wis tenanan, direwangi Petruk kemringet kaya ngene kok. Ning ngendi kok mengpen apat Petruk? Tak kandhani yo Petruk. Nek ora ngerti karo bapakmu Petruk, aku ora ngerti lho menika ora kepenak kepikir to. Edan iki suaramu padha karo aku. Mula kula niku sok payu wayang wong. Lho. Nek payu wayang wong dapukane sapa? Ayo manut. Kresna ya gelem, Werkudara ya gelem. Eh lah dal. Apa ya saiki mangsa kaya ngene iki rame? Pun to ora usah mengalihkan pembicaraan. Bapak kula sapa? Arep ngrembug wayang wong barang niku maksud lu gimana? Danane wong kok pintere kaya ngono lho. Lah pinter ya Petro nek ora pinter ten ora dadi pono kawan. Pun ngendi kok? Sinten? Napa kula mang dawuh ken takon sapa? Begawan biasa kula tak munggah teng Sabtu Arga. Apa kowe kuat munggah ning Sabtu Arga? Ah, sampean niku ora krungu kabar. Sabtu Arga niku saiki pun yasa lift. Lho lho. Aku omongan karo Petruk iki saya saya melu edan. Mula niku sampean mangendika bapak kula sapa? Petruk kowe tak kandhani yo. Nggih. Sejatine nek kowe takon aku kuwi tak pikir-pikir kowe wong tuwa sing kurang gawean. Lho. Panjenengan menika titis dewa. Kula nggunakake kawaskitan panjenengan
ngendikane Kang Paningal Sewu tegesipun panjenengan kula lantep ing panggrahita. Mula kula sowan teng Ndorowati niku ajeng nyuwun pirsa bapak kula sapa niku panjenengan mesti pirsa. Ning ngerti aku ora ngerti, mula aku wani kon kandha karo kowe. Yen to kowe tekan Ndorowati takon bapakmu kuwi janjane kowe kurang gawean. Kok kurang gawean? Mergane antaraning bapakmu karo Kresna kuwi lair dhisik bapakmu. Iya toh? Nggih. Ah terus jalan keluare pripun? Kowe ra duwe kakang toh? Nggih. Kakangmu Gareng. Nggih. Kowe adine Gareng toh? Nggih. Mestine lek lair ra dhisik Gareng. Oh, nggih. Lah kena ngapa ora takon Gareng? Lahire dhisik Gareng, sing kudu mbok takoni kuwi Gareng. Gareng, bapake awake dhewe iki sapa? Lah nek Gareng ora iso mangsuli ya mbok jotosi wae ngapa? Iya ya. Lah iya. Aku ya dadak tekan kene barang iki ngapa to ya? Oh, berarti Gareng sing ngerti. Lho mestine Gareng wong lahire dhisik Gareng bangane kowe. Oh, nggih nggih. Lah iya. Oh. Gege. Nek ngonten iki kula tak teng omahe Gareng mawon. Lah iya wis paranono nggih, mergo nek yaketen iki Gareng niku ora tau lunga. Niku nek kena panas awake ting plenting kaya wong krimen nika. Mula nek panas ngenten iku ora gelem lunga saka omah. Lah wis sakarepmu. Nek Gareng ora iso ngandhake, lah wis sakarepmu arep tok jotosi sakarepmu arep tok kapake sakarepmu wong kuwi kakang-kakangmu dhewe. Oh nggih. Oh ya. Lah iya. Nek kowe takon Bagong kleru wong Bagong ki adimu. Oh iya ya. Bener lho. Lah iya. Wah, oh semen ora ngendi kok wau-wau. Lah wong kowe tak kandhani ngeyel kok. Ah nggih pun ngoten mawon nek pancen keterangan sampean kaya ngoten kula matur nuwun sanget jinuwun. Pun diparingi margi kula bakal pikantuk keterangan tembuti bapak kula. Iya. Pun kula nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati nggih. Tak takon karo Gareng. Lah iya. Dodok lawange. Tok tok tok. Aku wae. Sampeyan ora sang dadak nirokke kula, mengko ndak sampeyan iku ratu ora kajen. Oh iya iya. Tok tok. Gareng bukake lawang, reng aku teko. Kowe kene, Truk. Aku arep takon karo kowe. Bapake awake dhewe iki sapa? Nek Gareng mangsulane. Lha aku ora ngerti, Truk. Bres ngono wae. Bres niku udan. Ah. Ora sok ngono kuwi to. Ah nek sampean lucu terus Petro gone nggon endi? Sinuwun Ndorowati iki aja sok. Ah sok nonton YouTube sampean ki to. Ora caturan. Napa kula goleki dolop? Ndoro Sencaki kula gak jek mriki. Aja. Pun ngoten mawon sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati nggih. Nyuwun pamit nggih sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula tak takon Gareng. Iya Petro. Nek Gareng ora ngerti, sakarepmu Purbawasis ana kowe. Oh nggih. Tekan omahe Gareng terus lo takoni mawon. Tok takoni apa perlune? Nggih. Ngoten mawon. Iya. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Pareng sinuwun. Petruk sorotiti ngati-ati duga-duga digawa. Aja nganti kaya bocah cilik. Oh nggih, matur nuwun. Dadi kula nek tekan omahe Gareng. Iki pengen terus takon Gareng, bapakku sapa? Ngono wae. Nggih. Pun nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Surni, Surtiti, ya Surni. Surtiti ati-ati duga-duga. Nggih, wis tak dawuh. Nyuwun pamit sinuwun. Iya, sing ati-ati. Nek mboten ngoten ndak mboten ketemu bapak kula sinten? Iya, iya wis mangkat to. Nggih, nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nek nganti Gareng ora ngerti. Kowe iki jane arep apa to kowe? Pamit kok bola-bali. Niki rais pun jam 4. Mengke dilongkas karo tengah jam buka. Monggo kula ora disangu. Jaluk dit. Mesthine. Piro? Ayo sak pawewehe napa. Wong jaluk kok ngarani kok darani gedhor. Nyo. Nggo sangu kono. Nggih. Kok akeh men. Kuwi 500. Ikhlas? Ikhlas. Tok nggo tuku sego karo ngombe karo nggo tuku obat. Nggih. Perban. Oh nggih.
aku nek gareng menyonyo utawa montrot-montrot tambah ana sisan. Ketoke alus ning adu-adu lho sampeyan iki. Aku kon tuku perban barang kon merbani gareng nek kula ajar, ora arep tak ajar nang ajeng kula takoni. Mangkat to Petruk, yo name jenuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik lho niki. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramani rokang kumir tetarane ngasto ong kang kumir tetarane ngasto ane ngasto ong Setyaki wonten timbalan. Iki malah ana pawarta ingkang katemben tekan talinganing pun Kakang. Iye, berkais menapa Prabu. Kadang-kadangku para Pandhawa dipikut dening Pandya Betari Durga. Kula Prabu pikantuk pawarta menika saking sinten? Saka Jaramaya ingkang nalika semana singon Kanjeng Koko Prabu Mandura. Ngene pengin butuhake Sekar Wijaya Kesuma kepareng Paduka Negara Ndarawati Reksanen. Lur iki. Kau Prabu Badi tidak datang bunti. Aku ingin bakal nyaketi, yukwi makun jaran wujud yang reksa gajah. Ini ngono keren doyono. Ini orang pun ngakang yang luar di poro Pandhawa. Bakal sapa meneh Setyaki. Dari, sembahku yang ngendera akan jengkar Paduka. Titip Negara Ndarawati. Kau Prabu ngestah kendau Paduka, wajah kau Prabu. Lerpos pitol, lerpos pitol, manem mas.
tinon lir kekonang sorong-soro tekan padang Om. Kakang Semar, kula den aja kaget aku ing mrapta ning Karang Kadempel, Kyai Semar. Sajaipun wonten wigatos kadingaren janur gunung Ndara Kresna rawuh wonten Karang Kadempel, Kyai Semar. Apa Kakang Semar ora ngerti pawarta? Ingkang wis sumebar warata nganti tekan talinganing nata ing Ndarawati. Perkawis napa? Bendaramu Pandhawa dina samengko kapikut dening Mandya Bathari Durga lan dipapanake ana ing pakunjaran ing wujud arca gajah ing mapan ana ing wana Krendayana Kakang Nayantaka. Semareka den prayatna samureres eko balik ong titiyani gondoyani drisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti malah kula mboten ngertos nek mboten sinuwun Kresna ingkang paring dawuh. Nyatane sak mangke sampeyan pun paring dawuh kaya ngoten. Sak lajengipun kula kantun nenggo dawuh sampeyan. Ayo dijujuk menyang endi papan dening Reca Gajah. Yen bisa gawe srana luaring para Pandhawa. Mengko mundhak ora prayoga kedadeane. Ndika tindak kula dherekaken Ndara. Piyakang ning kalangan Klarmandan moncang. Jurit Gong Maguru Gongso Tetekaya Butala War Pantri Teng Turang Gusti Kakang Semar, kula Ndara apa iki ingkang winastan pakunjaran wujud Reca Gajah tinemune pancen dienta kaya wujuding Dripangga mboten panglik mbok menawa menika ingkang kinarya Ngunjara Ndara-ndara kula Pandhawa kula gumun. Lah kok ora ana kabar apa-apa? Sampeyan rawuh paring dawuh nek Ndara Pandhawa sami dikunjara wonten telenging Reca Gajah. Den. Ampun nganti ndedawa wekdal. Kula aturi nglebur pakunjaran ngluwari Ndara-ndara kula Pandhawa. Sinuwun. Iya, Kakang Semar Badranaya. Ya to larta saking kutha Sangkara kula. Ya namutosa Sang Sri kocap katarita nalika semanten. Nata Ndarawati agan sigra angluwari sangya para Pandhawa mapan wonten telenging pakunjaran ingkang wujud Reca Gajah. Datan ngertos sangkan paran wonten wujuding sardula ingkang sajaran teji.
Hang Getak Ponang Noto Ndorowati miwah Kura Semarto yang Kura Bagong temah kendang kapracun dang kontal kaprapal noto yang Dorokowau. Kirek, wong tiba yo ora sengaja mer. Wong tiba kok dunake wedhus. Kowe lah jagat Dewa Bathara. Nggih, pancen jagat Dewa Bathara. Lah kok jebul gawat kliwat wujuding makunjaran mau Kyai Semar. Ora ngerti sangkan parane ana sardula gedene ora jamak. Ngetak marang panjenengan ingsun. Iki nek ora aku golek pawongan ingkang bisa mbuka makunjaran. Pandhawa bakal sirna saka tanganing Bathari Durga. Kula sumanggaken. Kula niku wis tuwa. Kula wis ora iso apa-apa, Mang. Sampeyan kudu mbudidaya jer sampeyan pujangganing para Pandhawa, sunging para kadang Pandhawa. Nek ora iso ngluwari ndara-ndara kula Pandhawa, gunane napa? Semar Suwita karo Sinuwun Darawati. Wila jagat Dewa Bathara, Bagong. Nun. Ayo melu aku. Teng undi golek jago kula gadah ning jalune cilik us jago tegese jago menungso. Wah teng pundi wis pakoke melu aku. Oke ning syarate siji. Syarate apa? Ora mabur lho. Lho kok ora mabur piye? Sampeyan niku ngajak-ajak sok ora kon sekuwen kok. Ayo Bagong melu aku sampean pleper munggah Dirgantara aku lho. Rekoso le mlayu nek mabur aja-aja. Ora sah wedi kangelan. Kowe gondelan kampuhku iki. Sing pundi? Sing iki. Hus. Rok sembrono ora. Kampuh iki ndi? Ora ngerti e. Ya sak cekel-cekel kok ya. Paten ana sing gantung tak cekel. Kok ya ora diunggahke dapurmu. Ora diunggahke lha ing iki kampung. Cecok lendang niki to. Iya. Wis ning gondelan karo aku ya Bagong ge. Tak jak mabur golek jago siap. Supaya enggal bisa entuk jago aja nganti kesuwen ge. Mangkat bener iki. Ayo. Siji gedabikan teng isor sampean liwat dapuran pring ya ora omong lho lah ngopo iki nek konangan cah cilik ngrekoso kula sebabe sarung kula keri ning dapuran pring niki lho kula meng nganggo cedam tok masa kok terus-terusan wis mengko tak tukoke yakin iya nek ditukoke katoke cepet tak tukoke sisan nanu kok sak jerone sisan. Iya wis kabeh kok tak ah, ngono dadi sportif.
Netraning uga rapo sabdaning kukila ring kanikara saketer oh kene donga engkom leru sing ini panco toking ayam mono Reng, ngapa? Iki wis tekan kayangan kok kowe ora lingguh ngisor. Kayangan dengkulmu melacat, Pak. Ha iki kok malah dhewe kleru ning paut. Paut dengkulmu kuwi. Kok paut piye to? Iki anake sapa iki yaine klitian iki? Reng. Kowe nek ora ngerti iki takon, kuwi Sang Hyang Asih Prana. Marsih. Asih. Bola-bali kok Marsih wae. Asih Prana. Masa? Heeh, niku ngisor ndak kewalat. Waduh kowe ora omong kok ya, Truk. Nek didangu basa. Oh ya. Om wilahing. Lho, malah jejer. Jejer dengkul ora. Mangastu ngomong sidam sekaring bauna langgeng. Iki ora pangling kaya gareng. Apa ora kurang ajar kuwi? Karo wong tuwa kok jangkar. Kuwi dewa ya, Reng. Kok tak mudar ora. Nolo gareng. Wonten dawuh piku, Lur? Padha kandhir harjo kita. Prapto ning kayuwangan. Lha nggih. Berkah pangestunipun pukulon kita sowan niring sambikala. Kata-katamu iki piye? Aku ana nyebut aku kita, aku ora rumangsa nek jeneng kuwi diganti kita. Kita iki kowe. Ayo aku, ayo. Nek kono nyebut ulun. Ulun ki sapa? Ulune aku. Oh berarti kowe aku nek nyeluk kowe ora Petruk, ulun ngono. Kono minggatono bali kono. Ora ngerti dalane ya. Goblokmu dienggo dhewe. Ini mundur kene. Aku sing ngomong ndak rampung-rampung. Nuwun sewu, Bu Kulun. Iya ya, Petruk. Ana wigati apa jeneng kita sowan? Nuwun sewu menawi lepat diagung pangaksami, sejatosipun kula menika namung kepengin motah dhateng paduka Hyang Adi Bu Kulun. Babakan Sudarma kula, Bu Kulun. Lho. Sudarma kita kuwi Ismaya, ya Semar, sanes. Pukulun sampun ngantos nyingkitaken lampahanipun ingkang abdipun Petruk. Kula menika tasih kemutan bilih Sudarma kula menika istrinipun sanes Kiai Semar. Namung kula piyambak ugi sampun kesupen utawi kula sampun lali bapak kula niku sapa? Wong miturut etungan kula kula urip menika sampun wiwit jaman jim nalika semanten. Mila Bukulun, mboten ketang namung sekedap kemawon. Kula kali garing sowan wonten ing kayawangan menika, namung kepingin kula menika ngertos dhateng tiyang sepuh kula. Menawi sampun pinanggih,
raos kula sampun lega. Kula badhe netepi kewajiban minangka dados ponakawan wonten ing jagat Bukulun. Tan samar pamoring sokma. Omong. Sinukmaya winaya wingasepi. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup ong ong Petro kang dadi wong atuwa kita kuwi kang aran Gandarwamaya ya Begawan Salantara dina samengko wis mapan ana ing Kayiwangan diunggahake derajate minangka dadi jangkeping dewa. Lamun kita kepengin ketemu kelawan wong atuwa kita lungguh ning kepungkuran ulun. Ulun ing bakal miji suwaning Begawan Salantara Ponokawan Petro. Sesumbar lindo bumi kunjing kumaludo kuntur ketuk lumembak penyukang kumambang ong ong Salantara wonten dawuh kulun menapa kula nandhang kalepatan dene kula katimbalan sowan ngersaning Sang Hyang Bukulun Bathara Wenang. Kita mboya luput mboya kleru. Nanging cetha ana atmaja kita kepingin ketemu kelawan jeneng kita. Salantara, apa kita tepung lan kita ngerti kelawan titah ing mapan ana ing kepungkuran ulun. Iki ngaran Petruk lan Ala Garek. Iki sayekti atmaja kita. Apa kita ngerti? Nyuwun pangapunten. Kula dereng nate tepang kaliyan ingkang nami Petruk lan Garek lan kula mboten rumaos menika dados anak kula Bukulun. Piye reng wis ora apa-apa mbane dadi anak gendruwo kaya ngono. Ora diakoni malah aneh. Ayo ngerti kuwi bapakku kuwi paling ora ya menungsa lumrah bagus. Ha kok kaya reok kucul kaya ngono. Nuwun sewu Bukulun ati kula kok mboten sekeca. Lah kok dadi tiyang sepuh kula kok mboten ngakoni kalih kula kalih Garek. Petruk aja semelang. Kita ulun dadekke kaya duwe nguni sadurunge kita ketemu karo Semar. Muga-muga mandi ucap ulun. Kita bali kaya duk nalika durung ketemu kelawan Ismaya Petruk. Moro saiki wis padhakno. Apa kita pangling kan mojo kita? Sejati kang pranyata ing ngarep iki ing aran Petruk. Wondene ing kepungkuran iki ing aran Bambang Mercukilan. Walah dalah anakku. Petruk lan Mercukilan. Inggih. Rama Penemban kula ingkang putra. Inggih, Rama Penemban kula ingkang putra. Yo.
Wigatine apa kowe kepin ketemu karo wong tuwa? Jejering anak ingkang sampun kepengin ngaut pepadanipun tiyang sepuh. Ingkang sampun mangabad-abad mboten pinanggih. Estri ing mana namung kepengin ngaturaken pangabekti dhateng tiyang sepuh kula, Rama Begawan Salantara. Yo, tak tampa. Lan ora usah dadak getun hatimu. Wektu dina iki pancen wis kinodrat pinesti marang panguwasan ing jagat. Kowe kudu tansah ngetutke karo Semar. Lan aja kuwatir aku tansah jangkung marang kowe saben dinane. Yen ana apa-apa sambata aku mesti mitulungi karo kowe Pecruk lan Mercu kilat. Pecruk lan Mercu kilat. Apa ki utawa wis marem? Ketemu kalian wong atuh kita, iya, pukulun. Estining mana namun kepingin pinanggih, lan ngaturaken bekti. Sak mangke sampun ketika jenjem, ayem, manah kulo. Yoto yen pancen mengguno. Kita muduno ning jagat, nanging ulun ora bakal. Paring sandangan kaya doinguni. Tetepo kaya wujud mengguno, nanging aja nganggo jeneng Pecruk lan Mercu kilat. Kita nganggo jeneng Soma Lelana lan Soma Nggerjita. Nglakonana tapa ngrame padhangno kana negara Ngamarta mudhuna ning jagat nyuwun pamit kulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Cukilan. Sing luweh tuwa kuwi aku kudu kowe. Pecruk aku merjukilan luweh tuwa kok sik to tak genahke. Nek sejatine antaraning kowe karo aku kuwi tuwa aku, ya mung nalika diwengku dening Semar sing dituwake merjukilan Pecruk nomor loro. Ing satemene tuwa aku tinimbang Bambang merjukilan. Oh ngono. Iya. Mula wektu dina iki Soma Lelana kalau Soma Nggerjita tuwa Soma Lelana. Ya, wis aku mengkari manut Kakang Soma Lelana. Ayo, ditutukake nggone bakal nglakoni tapa ngrame. Ayo, tak derekke Kakang Soma Lelana. Iki mbok menawa iso nulungi awake dhewe. Ditangoni jenenge sapa nek jenenge mung jeneng-jeneng cepet jelas. Ora digdaya. Iki sapa? Iki ana ratu merpeki lawan aku. Lho, ora basa karo aku. Ya nyuwun pangapura. Yen sampeyan takon karo aku satriya kliyang kabur kanginan. Jenengku Soma Lelana, iki adikku Soma Nggerjita. Oh, Dua Soma. Dua Soma iki apa? Lah biasane nek dobel iki dua ngene lho. Ketoke jenenge kok ora meyakinkan ming Soma. Sampeyan sapa Prabu Kresna? Ayo, kapok ora kowe, mulo aja sok ngembe karo wong. Karo aku ngerti kok dheke. Ah sampeyan kulino mlebu kok ora nok. Kula niki coba kan ngarani kula sapa? Yang gue ngerti, ponokawanku sing kaya bludok iki sapa? Mbok suarane sing apik to, Kres. Kowe iki karo aku iki ora tau basa. Sampeyan ya kurang ajar, tuwa aku mbane sampeyan. Wis mabur digobat-gabetke, isih dunake bludok. Nyathek kowe. Usus. Aja nyathek, njur nyathek ora. Sapa ayo? Iki nek ora kleru jenenge Bagong. Mudar ora kowe. Duk. Lho.
Udungi sapa? Bambang. Kok jeneng kok molak-malik? Ame molak-malik jenenge kok mbaya santai wae. Somalana sapa Ngerjita? Sinuwun Ndarawati piye? Aku kuwi duwe kadang para Pandhawa iki nunjara dening Bathari Durga. Ana ing wujuding reca gajah ing wujud aku jaran. Yen kowe iso mitulungi dulurku Pandhawa 5 cacahe, aku ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan lawan kowe, Somalana langsung Ngerjita menengo wae. Aku yang bakal bedah pakunjaran kuwi sinuwun Ndarawati. Percaya karo uang to. Nika mengke nek iso bedah pakunjaran terus njaluk bayar sapa sing arep bayar. Wong jaman sakniki niku aja sok gampang percaya. Kowe iki nek karo aku aja sok maido. Wong loro kae mesti iso bedah pakunjaran. Sebabe apa? Kowe tak kandhani ya mula dadi wong ki sing prayitna. Kae wong loro kae iki. Masa? Lho. Mula sok meneng nganggo peningal batin ora peningal lair tok. Sing arep kae mau sik. Sing mburi mau sik. Bajiger. Kok iso nganggo sandangan kaya ngono lho, wong ki ra ya duwe iki luwihan dhewe-dhewe. Oh berarti nika wong loro nika. Iya. Semak omong mau-mau atonyo siji-siji tenan. Jebul ning kene iku? Ora nyono e. Jebul ning kene iku? Ora tok kok ditendang. Arep diem kok mungkur. Entuk daging. Mak tembel no bakong ayo ditututi. Monggo kula dherekipun sinuwun. Sing makunjaran Yai Soma Ngerjita iya Kakang Somalana gunake daya kekuatan ayo lawanging pakunjaran iki dijebol angkeng kekuataning pun Kakang Nasyadi ditunggalake manunggal dadi siji iya tak dherekake kocap kacah itu nanti kok semanten eling-eling sang loro Somalana Soma Ngerjita sejati Kang Pranyata nenggih Bambang Petruk lan Mercu Kilan gedhe kekuatane pakunjaran gajah pinandeng dening satriya kekalih dangu sasaning dangu ajur mumur wujuding reca gajah luar sangya para Pandhawa mulat sang sardula anyaut satriya kekalih dadya geger sardula anyaut satriya kekalih mau Dula ginulung dening Bambang Somalana Suma Ngerjita ical wujuding macan nggih Pandya Bathari Durga semanten ugi sang Somalana Suma Ngerjita bali asal mula bungane wah thank you.
sago-sago wae Pak Laku iki dapukane iki humoris e. Apa aku humoris kok kon perang ra ya ora cocok to? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku kon jowo karo bapak ya nek sing teko engko kuwi wong-wong sing arep ngeridu karo bapak kuwi wong sing padha sak babak karo aku. Nek kono luwih digdaya, kowe kono luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati bapak kelangan. Ayo ra. Ya luwung aku rasa gue malah tentrem kabeh, bapak njaluk pambiyantuning putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Hah? Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir, kowe anggar tok pikir kowe engko marah psikismu kena. Hah, pipise? Psikis kok pipise. Psikise kena. Engko nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Heeh. Aku ya selalu nyuwun ngresnani Gusti muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Weh, cangkeme. Hadi mati wis tutuk le urip lho Mar. Duh, ngandel ora. Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbok yo aja banget-banget togong. Wong Semar iki ya momong marang para Pandhawa. Bapakmu iki ya gedhe labuhane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono. Kowe iki ming melu wong-wong melu ana ya ora apa-apa, ora ana ya ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa iki butuhke Semar, ora butuhke Gareng Petruk Bagong. Wadah saya itu nyelekit lho kaya berarti awak dhewe selama iki ming bawang kotong. Ayo ora bawang kotong, aku ya omong kamu ya sak kepenake dhewe kok ing atase kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho ora Semar, ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono ndak ora prayoga kedadeane. Pon ampun disaruhi anakku lho Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem mati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lumya sing pun lakon, Ndara. Semare koten prayitna. Semare resiko balik titiyoni. Titiyoni gandayani trisanya purnama sasi. Ong gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti. Ong ing driya mangu kung kan ruwang rimang lelena tanpa om tanpa kanen om dadya tintri madaning padukuhan Karang Kadempel. Nalika semanten sami midhanget pangandikanipun kula ra Semar Badranaya. Datang wonten ingkang mobah, datang wonten ingkang musik. Nalika semanten anyarengi rawuhipun utusan saking negari Ngastina. Nenggih. Rekyana Patih Harya Sengkuni. Enggak darangan sangganing para sata Kurawa minggah madaning pendhapi padukuhan Karya Cinga kang samya mulat. Bapaknya
Sinongwati. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Kanggeng awito dedenceng dencengan blegekek kugek sadulita mel mel ha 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 Nolo Gareng ora pangling iki daraku reki ana patih Arya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Nah, kurang impi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priyagung-priyagung. Oh iya ana wae. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Tursasana. Kok dengerin orang guyu ya, Truk? Ah ya urung kok. Mengkon ngendi-endi kok kon nggon guyu ya ora wangun. Dibagekke Pak Gong, Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Yo anggape bapak iki diutang rumah Mestina apa piye. Rumah saku kok ora ana apa jenenge iki pasuryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu ndara-ndara Kendhawa kae ndara Janaka kae arep luruh ning ya penuh senyum. Mesti mesem ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok mbesengku terus raine. Kaya dikucir di semen. Timbal ana, Pak? Kowe menengo dhisik. Ha, aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya ya, Semar ndak tompo. Pengestu ku tampanana Panakawan. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Semar. Tak tompo ora liwat pengestu ku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula. Iya Nala Garing tak tompo pangestuku tampanana. Ndara Dursasana bekti kula. Wah, Nala Garing ya tak tompo. Sirahmu saya cilik. Nggih. Karangkahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong boten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten apa-apa pun kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya ya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh ya, sing kita gagah dhewe ming Petro. Kita sehat dhewe. Pangestuku tampan ana, Truk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe rasa guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, caedan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Ngguyu dhewe. Bengis tuku tampanana Bagong. Kula ngundi kasih. Paripe dayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dur, aja nesu.
Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten apa-apa. Enten apa Gusti Mate? Semar. Inging sepisan aku tilik marang karaharjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuhan kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya ming popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawi banya krawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Wah, kuwi lho dirungokke Mar. Ora mung waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener? Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa ki nganti kepati, pati. Dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa jane sing entuk golek apa. Wah, Pandhapa sepuro sepira taono iki yo malah Pandhapa kok payone gendeng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalugengrat. Oh, Bronjong. Bronjong sapa? Bola dupa. Iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mar. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Kakang Prabu Duryudana bakal dituruti? Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ora yo ngisin-isin nggih to. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Lha apa ya cukup wong pamer sawah Tegal yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen to. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana dayah kok nacat karo sing di omah niku dayah cara pundi? Kula tak takon. Ana dayah kok nyacat karo sing duwe iman niku dayah cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep kurang duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan.
sampean ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulino no ngilo karo gitok sampean dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring brondo donya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke ya bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Jobi kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar amane unek-unekke kowe, Pak. Loh, kowe. Tak unek-unekke, Pak. Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Dayok kurang ajar to iki. Ya wis ben, kono kuwi wong di derajat, wong di pangkat kuwi wenang unek-unekke kok, Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika, pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Sin Ndarapati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Ondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngestina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngestina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngestina. Dadi lantaran tumedhake wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngestina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngestina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum saronaris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngestina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandakan. Sing nang ngarepmu ki piyai luhur, piyai luhur. Arep piyai, arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunekke ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu ring, nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kowe Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Ku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho, Le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane to. Kowe aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan ya ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Pun mangseke sakke kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Oh, kentekan rudun, Mas. Adune kowe wedi mboten? Mboten kula tenggo teng jaba. Bare ana omonganmu Pati Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngestina.
aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu karang kadempel tak bumi angus kuwi ya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Saya aku tak takon karo kowe. Ngono kuwi wis dadi omongane patih wae. Heeh. Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane patih ya. Sing apik kuwi kowe iki nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petro. Ora kok derajat pangkatmu iki nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang pogo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godho, kowe ora manut karo aku tak hukum, kowe manut ora manut karo aku tak idhas sirahmu. Apa wis man, Pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangan? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ini. Ngematke. Mburinge nang Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arto gawe bumi angus iki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek nesu ngene iki wis ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Paitaku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso, dewa mudun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa. Bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, hah? Ismaya. Iki bola-bali tak tantang. Iki mergo aku bener, Bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Ha kok meng pate. Kowe iki alah nini. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe sewiyah-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lekmu dadi duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar ning kene kowe seng. Gong kuwi patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Wala. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni ae. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Konsisan groyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virusnya. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki ra wis bola-bali tadi. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget iki. Wes takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ono, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Tak trajang ijen, ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padhake wong rewang. Ayo mau mundur loh. Ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Hu.
ya disabar-sabar ke. Gue genep-genep ora. Ini ki mau tak andani ini ki. Tandang tugas ngono. Tandang des. Dagel aku hilang tadi. Aja rapop. Sesuk 100 wae lho. Ora kleru kok. Cah edan. Pancen kan biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arepa kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa 100 pirang-pirang. Nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel. Telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapiteng ya, Dre. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ah terus? Ha iki anakmu ki mendereng kan ngapa iki? Petruk ngewangi, gah. Aku ora ndi masalah kok. Mau nek kon ngewangi. Dre. Ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Dre? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho, kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare raja mak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok kok sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa, gah. Aku tak ngasuh bengi iki. Tru, ngopo? Engko rasane nyaur utangku wis. Ora mah. Moh-moh. Reng, gah, sel. Awes mayang awan barang mau ya. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskah e. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo, piye? Kowe aja ming plunga-plunga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo, Gong? Kae wong telu sing dene ning mburi kae dimanfaatke. Sapa? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tamong. Antasena iki arto kaya ngendi? Rae nang gone. Bagong ki edan diret-eret kok ora iso ditras nek ditancepke. Ah ditancepke gone sampean angel. Sampean ki canong kok ditancepke angel ora jaman-jaman. Pun riki mamon. Yo. Ngari ki. Malang kerik. Yo. Ndoro Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ono apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Sonturjo. Karo Dimas Antasena. Ngrembugna apa? Kowe perkara perkaraku kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Sonturjo Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong? Patih Sengkuni. Eyang Patih Sengkuni. Heeh, anu iya. Niate Semar ora kleru ora salah ora luput. Arep
dipateni karo Pate Sengkuni. Pate Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Jaya. Santai. Kok yo tegel-tegele goro ngono. Te ora seru-seru isih siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong. Nun. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina. Ora gelem tak sabet pedang tugel sirahmu. Sengono terus kula gudak kangge gundul kula. Iya, gelangsaran Melayu ngundang Kurawa. Kita ke matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Saduk tak saduk. Ya Pak ya. Eh, iso. Ah. Mboten pitados. Ya, Tru. Ata, Tru. He? Tru. He? Ya, yo, yo. Yo. Dene tak netke njeblok iki. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentala. Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki Ndara-ndara ora masalah. Wong aku kulino dicocoki karo Ndara-ndara garu kanca Ndara-ndara Ndara-ndara sing nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh, siap, rasa kuatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono ya Pak, rasih do mrene. Apa iki, Kang? Wong gawa panganan. Arah iki kaya mrene, Bol. Menggokne yoga. Ha iya. Yoga iki rasa pakane mbok eman. Nganti watu aku. Ha iya. Wis tole. Tak jaluk jaganan ngarang kadempel. Upama ndara-ndaramu kae padha bondo yuda, ewang ana engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kana mak budhalo. Mboten ngangge gendhing ta, Pak? Eh, so gendhing-gendhing apa? Lha nganggo gendhing-gendhingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga karang kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Eh, sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih.
Matur suwun. Ya. Wis diaturake pambuka limbukan ya, Nak. Ya. Sowan menyang endi, Mak? Iki didhawuhi tening panjenengane Bapak Lurah. Ya. Ya kuwi Bapak Lurah Desa Jelok. Jelok. Iya. Karo panjenengane ingkang nanting pakurmatan ing kagungan dalem sing kagem bayangan iki panjenengane Bapak Andi Muryanto. Ya. Ana ing Jelok RW 3 Kecamatan Cepogo Kabupaten Boyolali. Ya. Acarane Bersih Desa. Oh iya. Bersih Desa, Nak. Ya. Aturake panuwun karo panjenengane Bapak Lurah Bapak Haji Suparno. Ya. Lan Bapak Kadus Bapak Bagus Ketua Dewan penyanyi Bapak Paryanto. Ya, sing wis kepareng rawuh. Ingkang pengajap iki mau panjenengane Bapak Bupati ya rawuh. Oh, ngono. Iya, Bapak Sena Nugroho. Kanthi dalang Sena Samudra. Walik ora. Kowe kok dadi bupati. Bupati ketoprak kaya ana. Iya. Ya ora apa-apa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene dalu menika sampun pitados kaliyan kula sak rombongan saking Ngayogyakarta. Iya. Ngayogyakarta kok keprakmu isih pieng-pieng-pieng. Iki nggo pembukaan, no. Oh, engko nek wis kepenak diganti keprak Yojo. Iya. Tur dasare aku ya isin wong ora iso njejak. Ngono ya, Mak. Heeh. Ana pepunden-pepunden dalang Boyolali, ana Gusti Benowo rawuh. Iya. Isin. Iya. Jejako apik Gusti Benowo mbangane awake dhewe. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Iya. Ana sekali jejak priksa kok sing kejejakno. Iya. Iya. Ayo luar biasa. Ngene-ngene iki seru. Iya. Matur suwun. Kanthi atur kunjuk ngersaning Gusti muga-muga nggone ngadani bersih dusun iki tinampa ngersaning dat kang murweng dat ya, Nak. Amin. Apa sing dicangka bisa kasembatan sing digayuh bisa kaleksanan apa-apa wae ingkang dikersake dening para pepundhenku mitra kawruh mudha werda sing lenggah ana ing Jelok Cepogo Boyolali kene bisa kaleksanan lan diridhoi dening panguwasaning dat kang murweng dat. Amin. Sing dijaluk pancen ngono. Heeh. Ya senadyan Bapak Lurah kula mau paring dawuh, ya yen rawuh ening yojo ora ketemu karo awake dhewe nyuwun pangapura ingkang banget ya, Nak. Ya. Mergo nuwun sewu aku nek wis turu ngono iki nek digugah ki sirahku cekot-cekot. Ya. Terus kadang kala sok meriang, mula turu ya tak tutuke tenan. Ya. Ming ketemu karo sing tak patah supaya nampa para tamu-tamu kuwi ya nyuwun pangapunten kagem menyang Bapak Lurah sak rombongan ingkang rawuh wonten ing sudung kula. Mboten kula tampi kaliyan kula piyambak kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Ya. Ingkang wigatos dalu menika kula sampun sowan sak rombongan sedinten sedalu sampun melaturaken kala wau siang sampun dipun asta dening buyutipun dalang sapa nyana. Iya to. Wis pambuh nak aku radong mawawan sing mayang sapa. Iya. Ya ora isra apa-apa sing bengi iki awak dhewe ya wis kelakon sowan wis tekan limbukan. Ya. Ya mung tak jaluk nek kaya nggon aku kono bersih desa. Merti dusun kuwi biasane sok tergantung karo dalang. Tegese piye? Nek Yogyakarta duwe pengertian ning wis mboko sithik tak singkirke, Nak. Kepercayaan kaya ngono kuwi mboko sithik tak singkirke. Sebab piyai dusun, piyai desa kuwi nek wis nganakke wayangan, kuwi duwe penemu nek sesuk tetandurane bakal apik, tetandurane bakal becik, apa-apa sing dijangka bisa kasembatan, sing digayuh bisa lulus. Mergo dalange cocok. Lah ning kene iki sing mateni dalang ning kene iki, Nak. Iya. Nanggap awake dhewe. Sesuk bar iki tandurane nuwun sewu. Upama lho ora tukul upama ora kaleksanan ora kajangka terus sing disalahke dalange. Lah dalange ming mayang ora ana pengaruh karo tandur-tanduran kok, Nak. Iya. Nenek ning Yogyakarta isih sok diagem karo pini sepuh. Oh, terus rapat berikutnya mesti do usul kae. Wes aja nanggap Sena kae pegeblok kae. Ngono kuwi ya. Ngono kuwi biasane, Nak. Iya. Mula
bab kaya ngono disingkirke. Nek upama olah tetanen ya tanpa digarap, tanpa dibudidaya, tanpa diupakara ya tandurane ora bakal apik, ora ming gumantung karo wayangan. Sing duwe sedya, sing duwe gegayuhan ya kudu dijongkok, kudu digayuh. Kanthi pambudidaya, anut kadewasane dhewe-dhewe kuwi dadi sarana ketekan sediane, ora ming pasrah karo nggon wayangan. Iya. Bener kuwi, Mak. Heeh. Mula mboko sithik kepercayaan sing kaya ngono kuwi disingkirake. Ya, wis nandur jagung, wis tancep winih jagung terus ngadani bersih dusun mergo awoh sing biyen murakapi lan saya akeh. Nganti nanggap wayang kepengin tandurane saya akeh, saya ngrembaka, saya lepanen saya akeh. Lah kuwi nek ora diupakara, ora dibudidaya ya tangeh lamun kelakone aja menjagake no. Ya. Pancen ya bener ngono ya, Mak. Iya. Luwe-luwe iki ngendi-endi papan wis dilarang mengadakan keramaian lho, Nok. Iya. Jakarta iki wis sepi ora ana wong wayangan. Iya. Wis piye? Solo ya wis mulai ditutup. Iya. Magelang ya wis mulai ditutup. Laladan Jawa Tengah ya wis ora ana sing padha nganakke keramaian. Iya, mergo apa? Mergo bab sing medeni. Nek digagas pancen medeni ini, nek awake dhewe ngrungokke para dokter-dokter kuwi sing paring dawuh, ora perlu wedi no. Iya. Ora perlu digagas banget-banget. Mergo nek nganti kowe gagas banget-banget, aduh, engko nek srawung kae kena iki kena corona, engko nek srawung kae kena corona, engko psikismu kena. Nek psikismu kena, pendak dina tengok-tengok pikirane ming corona, ora mikir anak bojo, ora mikir nyambut gawe, pikirane ming corona, terus menyudo daya tahan kekebalan tubuh kuwi bakal gampang malah kena. Iya. Ngono ya. Iya. Lan perlu digatekke sing kena kuwi mergo berhubungan langsung karo sing gawa penyakit saka luar negeri utawa sing wis kena penyakit. Ya. Ya aja mau sore bar ana sing kena no, bocah 3 taun. Oh, laki-laki ning jebule kena iki ning Depok ning Jakarta kena. Oh, kondurene kena. Dadi ateges panjenengan anu bocah iki rak lengenane wis saka Jakarta kono ta no? Iya, ngono ya, Mak. Iya, dadi virus kuwi tur gampang disirnake. Waton aja nganti kering tenggorokane diombeni nganggo banyu garam. Iya. Terus virus kuwi mapan ning tenggorokan selama 4 hari. Nek wis merasa meriang tenggorokan sakit, glondor nganggo banyu apa uyah kuwi terus. Mengko virus kuwi mati ning tenggorokan belum sempat masuk ke dalam paru-paru. Ngono ya. Iya, mula media sosial terus media massa sing iso menerangkan kuwi wajib digatekke tenan. Iya. Gajeke kene wis bola-bali kena virus kok, no. Virus flu burung kuwi ya mbiyen ya medeni, virus babi kuwi mbiyen ya medeni. Ning kok ora seheboh saiki. Lah saiki mergane media sosial wis geger. Iya. Kabeh wong duwe HP, kabeh wong duwe penemu. Lagi ana kabar wong masuk angin flu wis lho sik Kartino kena corona. Aja dodolan ning omahe. Ya. Laten kena siji, kono-kono siji. Wah, kabeh dadi memedi terus dodo wedit kaya momo. Ya. Terus mengkhawatirkan. Dadi ora sa perlu wedi. Ya. Kowe iki iso crita kaya ngono kuwi ya wong kowe wedi. Aku ning transit mawa awakku tak demak-demek kok anget ya. Iya. Kok psikisku wis kena ana. Iya. Ini kudu alon-alon tak singkirake. Iya. Kudu alon-alon disingkirke bareng-bareng. Ngono ya, Mak. Iya. Berjabat tangan membahagiakan ya ngendikane Bapak saka dewan mau cukup tangan di atas dada niku wis padha karo berjabat tangan. Iya. Disingkiri lek kumpul-kumpul sing ora ana gunane, luwih-luwih kumpul karo sing ora tepung kuwi disingkiri luwih berbanyak di dalam rumah. Ngono ya, Mak. Iya, kuwi mencegah. Iya, pancen bener. Kuwi mau no, ana sing ngandhake nek pancen iso ilang saka wedang jahe mergo virus kuwi mati yen to kena hawa panas di atas 26 derajat Celcius kuwi ora panas banget, kuwi mung manget-mangete modar. Iya, dadi awak dhewe ora usah perlu wedi, bebarengan mencegah. Santai ning tetep waspada. Iya. Wisuh tangan, kaki, muka nek bar dolan kuwi dikulinake. Iya. Bocahe anak-anak cilik-cilik wis sulasan dadak kon dolan tekan ado-ado didolani ning omah wae karo anak karo bojone. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Arep jane aku ki ora betah ning omah. Ha iya. Ning tak betah-betahke dolani anakku, Nok. Ya.
tangane ndolani wong liya kena virus. Ayo. Ramalane melangi. Ngono ya, Mak, iya. Kanca-kanca komplit diaturake komplit nok kanca-kanca paguyuban warga laras gajeke jelok cepaga kene iki wis disabani utawa diasta dening dalang-dalang sing wis misuwur. Iya. Mula awake dhewe wis pasrah bongkokan wae kinarya penyedap rasa wae nok. Iya. Penyedap rasa wae. Iya. Lasan dadak niti priksa ala apike wis jelas akeh alane. Iya, ning gandeng ditimbali ya kudu tetep samapta ing gati sawe geng diri ngaturake secara profesional. Iya. Kanca-kanca warga laras, sindene eneng pira? Sindene eneng 9 iki. Ya, mlebi kuota. Ya. Kuotane biasane kuotane aku ki 8 lah kok 9. Barang tak teliti periksa ana sing ijin ning tetep mangkat no. Oh, sing endi? Pojok dhewe kae. Oh iya to. Oh wingi tak kon nyindeni awani aku ora mangkat. Oh ya wis. Tak tulis ora mangkat tak kok tingil-tingil wae lah butuh. Iya, nyaur ceret. Ya wis ora apa-apa. Ditompo. Kanthi rena atiku kokno. Iya. Eneng nawala sing kepareng rawuh durung. Kula awake dhewe ngaturake pasgan dhisik ya, Nak. Iya. Lumantar HP mbok menawa sing nyuwun lumantar WA, ya. Tak bukake dhisik alon-alon ora usah dadak kesusu. Iya. Ya nggih matur sembah nuwun. Iki ana sing kirim iki mohon disebarluaskan. Ya. Ada penjelasan yang sangat detail soal virus corona yang sudah menjadi hantu membuat kita panik. Mohon dibaca sampai selesai. Ya. Engko ya nok, engko dikirimke wae nok. Dikirimke karo sapa? Ya karo sing butuhke ku, aku dawa banget neh kelimbukane ming ngurus corona. Ya. Corona wis dari tanggung jawabe negara ora awake dhewe. Ya. Ya awake dhewe melu tanggung jawab. Lah iya sing luwih baku negarane. Heeh. Panjen yo bener. Iki urung ana, wis kabeh urung ana pamundutan mula bengi iki awak dhewe bebas nggone ngaturake lelagon nok. Ya. Ora apa-apa, Mak. Iya. Lho, iki. Penjenengane Bapak Sino Samudra. Ya, lumantar WA iki nok. Apa berita sing wis di Bupati Boyolali imbo warga tetap bekerja sebagaimana mestinya. Oh iya. Tetap beraktivitas seperti biasa. Ngono saking Pak Sino Samudra lumantar detik.com. Oh iya. HP ya pancen gunane luar biasa lho. Lah iya, mayang iki saiki apa-apa kabar-kabar lumantar HP wis gelis no. Iya. Enone-no. Eno. Ya, dibuka nganggo swasana kuwi. Sing nyekar sapa? Sing nyekar saka Mbak Ria tekan Mbak Prastiwi. Oh ya. Karo engko ben supaya ana mbok menawa ana pamurtan saka panitia utawa penyari Bapak Lurah utawa ingkang kagungan anugriya sing kanggonan iki no. Ya. Utawa masyarakat saka Jelok Cepaga kene. Ya. Mbak Ria. Asli saka Mbayat ning saiki lenggahe ning Condong Catur. Iya. Dipek karo Piai Condong Catur. Lah iya wong manggone ning Condong Catur kok dipek karo wong Bogor ya ora ono. Lah ya aku kitakon apik-apik kok kowe iki le wangsulan sengak. Mangga. Neno, mangga Mbak Ria. Nuwun ngapura ya ana aku ki karang dalang rada ora duwe dadi kendange saka Mika ya ora apa. Cili cadhe.
Ya jejere. Sopo jejere? Mbak Aprilia. Ya soko Magetan. Oh iya. Aduh-aduh sindene. Aku wis rawani ngejak sindene yojo kok no. Ya. Yen suarane rada serak-serak. Ha iya. Jejere. Mbak Elisa Orkaros Alarso. Oh iki to sinden Elisa. Nomor 3 saka aku iki Mbak Elisa. Ya. Jejere. Monggo Mbak. Sapa kuwi ora ketok raine?